Petro Petro kok sih gitu? Kok kemolan cang? Isu ni, kowe tak akan dani kowe gawianku. Maksudnya? Kowe golek Wahyu, ge. Gawianmu kowe main digawa neng Ngestina. Mengko nek dipateni rak ming wujud pethel. Oh. Masalahe ngopo? Nek nganti bali nang omah. Ora. Sampeyan ora deg-degan niki sing sir-siran. Prontowati niku ayu e, putra panjenengan niku ayu e. Wis ora. Prontowati ngerti kuwi sing tenan apa sing kuwi sing tenan apa sing ora iki ngerti. Ah, samono persis banget ngene kok. Wah, nyemelangi iki. Duwe apa? Duwe sekrup. Wah, cilok kok gak kula. Wis to nek ana apa-apa sing tanggung jawab aku. Wah, gak. Wah, mau. Wah. Wis ora gang. Wah, pek kono e. Cilok. Petro edan mlayu golek wayu ki engko ben digawa Werkudara. Petro saka Pethel. Kula wonten dawuh. Kowe nang kene kok nek digawa Werkudara manuta ya. Nggih. Aja bali nang omahe Petro mboten. Awak antem ndiasmu. Sliwe ora gara-gara. Wah, mrene ketok kemene nang omah kok gawe petel-petel ndiasmu. Ora guyon iki ora cengar-cengir. Waduh, aku sok aneh-aneh. Ora aneh-aneh, gelem slamet ora. Gelem ning tarane ora kaya ngene iki. Ngerti mah ora? Ngertos iki, Lurah. Heh, wah mrene mampir ketono. Siar. Aku wis ngene urung-urung. Wis kowe mangkat aja gugu Petroke cah edan cah gendeng. Nek Werkudara tekan kene digawa manut. Oh iya, ngestoaken dawuh sih nuwun. Ayu. Wah, kon manut yo angel. Nyun ngapunten yo. Ya gilok-gilok etok-etok niku yo nganggo moh barang kok yo langsung pasrah rak yo ra teko apik. Klewo-klewo ngoten. Itu, Nun. Gowo ning Ngestina aja kumbi aja selak. Pon derek mati urip derek sampeyan kula pokoke. Diwang Sukmono Madin Lui Ono Sasmintan Ingsun Jagat Wasisan Ingu Podoro Paman Paman Kloso Jenar Hayu Ndadaki Kagiat Pengenirosi Paman Meniro Biciwen Tengah Jengan Maniro Paman Batik Haryo Sengguni Kawulo Ono Ngongkir Anak Prabu Sakalang Kunggurawalan Panambini Pun Ingabdi Ngepatian Dupikulo Tambi Timbalani Pun Paduko Anak Prabu Ingestino wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manapindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitira caruk maras nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemaras sangger wanter sabda pangandika paduka anak prabu ing Ngestina nggih anak prabu Duryudana paman Haryo Sengkuni nggih kadiparan hanggresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranoto tata rakiting negari Ngestina. Mula diage matur marang Maniro Samendang aja ngandur ing ngarempit Paman Ploso Jenar.
menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayek saka kapi akare lungguring nusa bangsa tuwe negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladon lah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak prabu ingin bapa yang kepatian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula non kula nuwun ndadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra Ngastina mboten kantun pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna jeneng manira ngadhep ana kersaning sum paman Harya Sengkuni sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatian namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabeginipun ing abdi kunjuk sandhep padha paduka anak prabu Ngastina nggir anak prabu Duryudana paman loso jenar kasinggihan miwah bapa menemban durna sarawu paduka bapa ing Sukalima kula ngaturaken karaharjan arawu paduka bapa durna ing Sukalima bapa menemban durna sesembahan kula bapa menemban Astaka swala sila berdobo swala gimbal sumoranti hawala ini ngigir tansah bina yang aneh kawi dadan ring sambi kula swani pun ingin bopeng Sukalima manggio widodo swan kula niskolo durga mendak kala sirno namo kemarang ingin bopeng ngaturakan putih astawani pun ingin bopeng kunjuk ngersopan duka anak prabu Ngastina nggir sesembahan kula anak prabu Duryudana bopeng menemban kula tambiah karyo bumbung raw sing manah Mboten rangkung kasih kicakno anggen jengan di kolenggah bapa menembar durna kula naknan nggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika Kakang Prabu Karna ing Awangga kasih kicakno anggen jengan di kolenggah Koko Prabu Karna ing Awangga kawula naknan nuni nggih Kyai sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Awangga namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina Kakang Prabu Karna sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayi ing Ngastina pun Duryudana mugi kasekake cakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Basukarna kawula naknun Yai sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Awangga apa dene sira Dimas Kartomarmo prayoga no menisi adi ngadep ngarsani pun gagang Dimas Kartomarmo no di yajiwaji sesembahan kulo wanteri madyo podo prafteng delan gusti kulo hinggang sinu wening Ngastina sampun boten kirang prayoga anggen kulo ngabian toro namung dirilan sak samunipun keparang kulo ngaturakan sembah sumengaming pangabutiri pun hinggang rayi kunjuk sanda pepodo paduka kanjeng Koko Prabu ndak tompo si adi atur pangabuti ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan lan tatanan sanggaring para wadyabala apa dene kadang-kadangmu kadang ingsun para sata Kurawa ingkang padha gantung sebo aja ngantun ning padha saur manuk jeneng manira diambabarake wigatining pasewagan menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Dimas Kartomarmo iya wangsul ngersanipun paman kuwasa jenar Bapa Durna miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana paman dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benek kalaladan ingkang sampun jalaran badhe wonten Rembak ingkang kula babaraken madyaning Datulaya mila saderekipun kula babaraken wigatining pasewakan kados menapa lega legawaning manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana menawi wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh keparang wanglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra Ngastina anggen kula sampun wantun hambayong rawuhipun para sepuh madyaning Datulaya negari Ngastina paman kula sejenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula ing madya padha prapteng delahan ngemuti biling kang abdi menika gesang ngiyup sandha padha paduka mila sampun ngantos
tinimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe suwala namung mastuti dhateng sabda utama paduka anak Prabu Ngastina ingkang menika daya-daya ingkang paman nedya nganglungaken jangga ngelingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapeng Sukalima nggir kados kula jangkah jangkah anggen kula daya-daya sowan wonten negari Ngastina ingkang wigati namung enggal kepengin nyumurupi menapa sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun menawi wonten gegembolaning raos tumuntun kababarna ingkang bapa nedya nampi pangandika paduka menawi wonten bot repoting penggalih paduka anak Prabu kula ingkang sagah amadangi pepetenging penggalih paduka angejung gumbol ingkang ruwet sageta mangke pepadhang penggalih paduka anak Prabu Ngastina yayi engga sak mangke kula ngrantu dhateng sabda utama paduka yayi Prabu kepareng ambabarana dhateng raka ing awangga menapa negari Ngastina ketaman parang muka upami mekaten sampun ngantos paduka yayi Prabu ingkang jumangkaken suku ngumrembyahaken asta cekap dawuh dhateng raka ing awangga kula ingkang sagem menika dados cagak tuwa ing negari Ngastina namung ewa semanten menawi mboten wonten parang muka ingkang wonten badhe anjungking kawibawan paduka yayi Prabu Ngastina tumuntun sak mangke paduka anggelar pasewakan yayi ingkang raka nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka kula badhe midhangetaken ingkang tetela pangandika paduka yayi Prabu Ngastina yayi Prabu Duryudana glong-glong rambyang ingkang driya Duriwang Candra Katawangan Sumo Indias Katurita limut kabyataning ruci ram remeng dri yo Oma Nawung Kekuwung ing Kekuwung ing wang wisesa Loso jenar kula wonten timbalan ing adawu nggir Duryudana wonten timbalan ing adawu nggir Kakang Prabu Karna wonten timbalan yayi nadyan sedaya sami nyebat nadyan sedaya para kawula tuwin sanggyaning titah ingkang sami gumelar wonten ing jagat sami mestani yen to antawisipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil kulit adaging tasih sami-sami turasing begawan wiyosing sabtawarga sami mestani yen to Pandhawa lan Kurawa menika tasih sedherek menika monggo anggenipun sami badhe mestani nanging prasaja kemawon tumrap Duryudana Pandhawa menika kula anggep satru mungguing cangklaan Pandhawa menika kula anggep mengsah kula mila pangraos kula pendhak dinten boten ati kendhat tansah nyuwun dhateng pangwasaning dat kang werweng dat muga-muga Pandhawa dipun cupeta umuripun sampun ngantos lono gesang wonten ing jagat
ingkang kula gegadhang benjang menapa kula saged nyumurupi Pandhawa ngathang-ngathang dadi bathang. Inggih napa menika punjering katentreman kula. Inggih napa menika punjering manah kula saged jenak tuwin kepenak lenggah dambar ke Prabu Ningstina. Awit nadyan kula dados nalindra, kula ngenyam kamukten derajat pangkat mboten kekirangan. Bondo donya seprapat jagat mereka wonten pangwaosipun Duryudana. Ning jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken yen kamuktening lahir mereka dereng kantenan sinurung dening kamuktening batin. Ning semanteno kamukten batin mereka tentu ngraosaken kamuktening lahir. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten Bapak. Wong sugih bondo bandu wong duwe derajat pangkat niku bedurung karuan yen to batine tentrem batine ayem. Ning ana musik wonten paningalipun Duryudana. Gumana wonten paningal kula menawi Pandhawa ngucik ke Prabu Ningstina sepisan angka kalih jagat sampun nekseni. Rampung ing perkawis Pandhawa lan Kurawa mbincang bakal wonten perang ageng ing winastan Bruto Yudo Jaya Binangun. Nadyan Pandhawa menika namung limang glintir. Ewa semono ngomandhang kuncaraning Pandhawa. Saben menungso siji ing antaraning Pandhawa menika kagungan keluwihan ingkang edap-edapi. Ning bareng saniki kula itung kadang kula menika 100. Embane kula sebut gedabiah. Kakian cacah ngrebdo tanpa guna. 100 cacahing Kurawa menika namung wujudipun tiyang ingkang kathah ewadene menawi dipun delaken wonten ing pabaratan tuwin dipun delaken mengsah para Pandhawa sedaya mboten wonten ingkang mangga mulya. Kanthi kados mekaten menika kula wau saged kula mestani bilih upami mbenjang dumados perang Bratayuda tartemtu kula sakadang ludes keles tanpa sisa. Mila dinten samangke menika kula nglempahaken para sepuh namung badiat kulahar kanthi supados ngrembak aja nganti Bratayuda menika dados. Sraranipun sadurunge Bratayuda menika dadi Pandhawa kudu tekaning pati. Mila pendhak dinten kula tansah ngarantam piye carane supaya Pandhawa mati mruput sadurunge Bratayuda. Mila marambah makaping-kaping kula damel srana supados Pandhawa tekaning pati. Ewa dina ingga sepriki gagar wigar tanantu karya. Iga budidaya ingkang kula tindakaken boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila kula nyuwun pamanggihipun para sepuh srana menapa dinten samangke kedah kula tindakaken supados Pandhawa menika sakmangke sampun ngantos lana gesang wonten ing alam padang. Aja kesuwen nggone nyawang gelaring jagat lan seming rembulan. Pandhawa kudu tekaning pati niku pengajaping ati kula paman kula sejenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir semban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Menapa ingkang kapenggalih paduka anak Prabu menika mboten benten kan menapa ingkang kula raosaken. Mboten namung jengandika ingkang gadahi raos was kuwatir lan semelang nanging ingkang bapa ing kepatihan menika ugi semanten ugi. Anggen kula madhep minangka pepatih wonten negari Ngastina menika pendhak rinten dalu ingkang gumana musik wonten ing manah kula inggih namung tingkah lampahipun para Pandhawa. Monggo sampun marambah makaping-kaping kula ginakaken cara ewadene ingga sak mangke cara menika kala wau gagar wigar tanantuk karya. Bratasena dipun larapaken wonten ing pepati sampun marambah makaping-kaping. Ewadene mboten nandhang cintraka, mboten nandhang dumugining pejah nanging malah pikantuk kanugrahan Janaka dipun larapaken wonten ing juranging kasangsaran. Agengipun dipun larapaken wonten ing pepati. Ewadene Janaka mboten nandhang sakit agengipun tekaning pati nanging malah marambah makaping-kaping pikantuk kanugrahaning dewa. Malah kula kinten jagat menika mboten wonten ingkang saged nampi wahyu kathahipun sami kalian Janaka menika mboten wonten. Pendhak-pendhak wahyu tumurun Janaka ingkang ngukup, pendhak-pendhak wahyu tumurun Janaka. Upami mboten Janaka inggih turunipun Janaka.
Mila menika paman. Ih, kasinggihan mengaten. Kula nyuwun paman hari sungguhipun pados karti sampiko. Hados pun disebatus sak mangke Pandhawa sageta sirna. Nanging Bratayuda sampun ngantos tumapak. Ger, kula menika tiyang sepuh. Akal budi kula menika winates. Sampun marambah makaping-kaping kula ngginakaken cara mejahi Pandhawa. Ewadene sak mangke mboten kasembatan paribasanipun kula menika sampun ngelokro. Kula menika sampun mboten gadahi pemanggih babar blas. Kados pundi materi Pandhawa menika caranipun kados pundi? Kula menika sampun ketelasan pemanggih nggir. Nun sewu Yayi, kepareng kula cemadong dawuh. Kakang Prabu Karna ing ngawungku kados pundi? Yayi. Kula nun sewu. Pirembagan madaning pasewakan agung dinten sak mangke menika ing dipun rembak namung babakan pejahipun para Pandhawa sak menika ngaten kemawon. Wirang bebarang ngatasipun Nalendra Ngastina menika Nalendra Digdaya. Mongko Nalendra sugih bondo sugih bandu. Ewadene namung badhe mejahi tiyang gangsal kemawon dadak ginaken karti sampeka. Menapa mboten nami mirang-mirangaken doh nyono cerak nyono sami mestani ento ratu Ngastina ki ratu sing jiring getih wedi mati. Lah upami Pandhawa Jayi Prabu menika kepengin pejahipun para Pandhawa dinten sak mangke monggo ngraket gelaring perang. Menawi Pandhawa Jayi Prabu mboten kersa minangka dadi senopati, kula ingkang kadhapuk senopati. Kok jangkah to badhe menika ingkang kula jangka. Nuwun sewu nggih. Menapa mboten langkung prayogi dangu dhateng ing bapa ing Sukalima? Jernyatanipun kula nuwun sewu lho. Sareng kula petang-petang Kakang Prembandirna menika dereng nate damel karti sampeka pejahipun para Pandhawa. Putuna. Wonten dawuh, Ken. Sareng kula petang-petang leres kanthiipun Paman Harya Sengkuni. Bapa Durna piyambak ingkang dereng muncul atur. Inggih, ngestakaken dawuh. Menawi kadangu tertentu kula badhe muncul atur. Kados pundi aturipun Bapa Prembandirna? Menawi kula dipun dawuh supados mejahi para Pandhawa, blakutang terus terang blaka suta kemawon, Ken. Nuwun sewu, kula menika mawas dhateng jejer kula. Jejer jengan dika Bapa Durna kados pundi? Kula menika guru lho, Nger. Kula menika guru, mangka dok nalika semanten kula menika dipun titipi Pandhawa lan Kurawa supados kula gulawentah saengga pikantuk ngelmu-ngelmu ingkang migunani. Mangka Pandhawa sampun nganggep kula menika gurunipun. Kurawa ugi sampun nganggep kula menika gurunipun. Menapa inggih wonten ing atasipun kula menika guru kok gendak sikara karo murite? Langkung-langkung kula wak mentala menjahit dateng siswa kula. Oh, badhe tetel kabrahmanan kula. Lah, nek ngono cetha saiki. Ketok lurekmu Kakang Durna. Lurek apa palang? Ketok lurekmu aja sembrono sikik. Aku tak ngomongi karo kowe. Kowe arep ngomong apa? Lurekmu ketok nek kowe lahir ning Ngastina ning batin kowe ngrangkul Pandhawa. Aja ngawuh gawar-ngawur Dik Patih. Aja sapenake dhewe ndak wae karo wong. Nek urung ngerti marang legetane ati ning Begawan Durna. Nyatane sampeyan kon gawe srana patine Pandhawa mboten gelem. Dik Patih, pripun? Kula niku guru. Mangka pendak dina kula niku ketemu karo Pandhawa, pendak dina ketemu karo Kurawa. Terus kula kok mentala mateni Pandhawa niku nuwun sewu. Aloke wong akeh padha nyebutake Durna kuwi guru sing wagu tur saru. Ora kok digugu lan ditiru. Kula menika pendhita lho Dik Patih. Kula ya kudu nggoni kabrahmanan kula. Ning nek ngoten niku sampeyan tegese luweh tresna kalian para Pandhawa. Nggih, sampun cetha. Bilih Kakang Durna menika lair wonten Ngastina, batin wonten Pandhawa. Mangke riyen, Ger, mangke riyen sampun ngantos gegah aturipun Adipati Harya Sengkuni. Kados pundi anggen kula mboten badhe andhahar. Pangandharipun paman Wasa Jenar menawi aturipun Bapa Durna kados mekaten. Oh, nggih, Ger, nggih. Nuwun sewu, Ger. Menawi paduka paring dawuh kados mekaten menika, nuwun sewu lho. Kula mboten sagah supados mejahi para Pandhawa. Neng kula sagah ngaturaken keringkianipun para Pandhawa. Lah ngono kuwi lho. Wong mangan Bondo Ngastina nampa bayi Ngastina kok nyambut gawe kok ora gelem. Sing ora gelem ki sapa? Sampeyan meneng sik to? Nggih. Sing ora gelem ki sapa? Kula tak matur sampeyan mangkendel yen. Oh nggih. Kula tak meneng. Menawi paduka anak Prabu menika badhe mejahi para Pandhawa menika istrinipun menawi Pandhawa nipun jangka pejah. Ternyatanipun Pandhawa menika namung titah lumrah, titah sewantah. Pandhawa menika namung titah sami kalian kula lan panjenengan.
Ternyata ini pun Gusti menika mboten benten-benten akan titah. Ning sabab apa to Pandhawa kok dijongko patine kok ora tau lakon? Werkudara dijongko patine kok ora tau lakon? Puntadewa diarah patine kok ora tau lakon? Janaka diarah patine kok ya ora tau lakon? Nah, menika mergi wonten bab-bab ingkang mesinipun panjenengan mangertosi ning mboten dipun tindakaken. Contone apa Kakang? Pandhawa iso sentosa, Pandhawa iso digdaya, Pandhawa iso kalau kengkrat jayeng bawono iki jane ora kosa ke Pandhawa dhewe dipati. Ning saka sapa? Lah, sampeyan iki wong goblok ning orang aku pinter. Nek boten ngerti mang takon kula, apa to sababe Pandhawa niku kok dadi wong digdaya? Apa to sababe kok Pandhawa niku dadi wong ketrima? Apa kok sababe Pandhawa niku dadi wong sing ngel dikrenah patine? Amarga Pandhawa menika diayomi piyayi loro sing pancen mustikaning jagat unusaning para titah mantasaning menungsa. Diayomi piyayi loro. Nggih. Siji, loro. Lho. Sampeyan iki nyebutno siji sapa? Siji nggih menika Natandrawati. Sang Prabu Sri Bathara Kresna sapa sing ora ngerti karo Natandrawati? Niku pujangganing Pandhawa. Nek pujanggane Ngestina niku Begawan Durna, nek pujanggane Ngamarta niku anak Prabu Darawati. Mongko jejuluke Prabu Sri Bathara, sak jagat rat pramudita sing nganggo jeneng Sri Bathara menika namung kalih. Nggih menika Sri Bathara Rama, kalih Sri Bathara Kresna. Apa ta sababe nganggo asma Sri Bathara? Merga titah sing nganggo asma Sri Bathara menika titah sing kedunungan Sang Hyang Bathara Wisnu. Sinten ta Wisnu? Menika sapa? Menika dewaning kabagyan, dewaning katentreman, menika Bathara Wisnu. Mula Sri Kresna menika nganggo julu Prabu Sri Bathara, merga titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mboten nanten kok Sri Bathara Sengkuni niku mboten wonten. Nggih. Mula digdaya sekti kalintang jayaning perang, kang paningal sewu paribasane. Sanata Ndarawati menika saged meresani lelakon sing durung kelakon, iso ngerteni lelakon sing dheweke ora ngerti, lan iso njongko, oh, kaengko dadine kaya ngene, kaengko dadine kaya ngene. Mula saben-saben Pandhawa dikrenah patine sing elek-elek Natandrawati wiwit isih Narayana mbiyen. Ngaten. Nek dikandani senengane ora. Nalika Werkudara Bratasena mangcemplungke teng sumur opas. Niku ya wis diwisik karo Natandrawati. Bratasena, ngati-ati. Kowe kudu manteng pangestimu. Bratasena mula ngati-ati tenan. Nalika Bratasena kon babat wana marta supaya dipangan jim setan priprayangan. Niku Narayana ya wis ngelikke, Prabu Kresna ya wis ngelikke. Werkudara tumandang, manteng ing cipta. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Werkudara ya ngestoke dawuh, nyatane ya iso entuk kanugrahan. Nggih. Ngaten nggih. Nalika Werkudara kula kan nyemplung segara. Kelingan mboten golek tirta pawitra mahaning suci. Niku pamit teng negara Ngamarta ya diweling karo Werkudara. Karo Kresna. Nggih. Kresna muni pripun? Werkudara nek pancen kowe madhep mantep bakal golek wayu tirta pawitra mahaning suci lakonana apa dawuh perintahing guru. Percaya lahir batin. Merga apa-apa iki bakal ketekan sedane kanthi srana percaya. Merga yen ora percaya bakal mandeg dalan. Mula Werkudara percaya. Najan janjane nalika semana kula mung manut karo sampeyan. Sampeyan sing aja-aja iku lho, nggih to? Apa dianggep durung ora tau gawe patine para Pandhawa? Tau. Tau Dik Pate. Sampeyan tekan teng Sukalima, dianggep kula ora lair batin teng Negara Ngastina. Kok cedhak karo Bratasena. Terus sampeyan kandha mang gawe Bratasena mang gawe cilaka. Terus kula kan munggah gunung Candramuka, Alastik, Brasara, Guwa Sigrangga, golek kayu gong susu ing angin. Niku jane mbok modar kula ora ngerti nek kayu gong susu ing angin iku mapane teng riku. Ning merga kula niku manut karo sampeyan supaya dilorepke teng juranging kasangsaran. Ning pripun dadine? Bratasena yakin percaya kali kula entuk kayu gong susu ing angin. Nadan pun kula krenah patine cemplung segara, ora ana wong golek ngelmu kok tekan segara iki mboten wonten. Nggih. Ning napa entuke Bratasena? Entuk tirta pawitra maning suci, ngelmu kasampurnan, sastra cetha paripurning wangsit. Ayo, ora dong kowe. Iki kalimate wong dhuwur ngelmune. Sastra cetha paripurning wangsit. Mboten ngerti. Ora ngerti kowe. Pate SDM rendah kaya ngono.
Nggih. Ngoten. Kakang terus siji Nata Ndrawati. Lah angka loro. Angka loro mboten saya kejaman amung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan. Nggih menika Semar. Ayo. Semar niku arep apa kaya ngono ning ngampuhe kegila-gila. Sapa sing ora sumuyut nungkul karo pangraing Semar Badranaya? Sapa sing ora ngerti karo Semar? Nadyan wong manca negara wae padha sumuyut karo Semar Badranaya mergo nggone percaya karo Semar. Semar niku arep wong loro saudon telu saurupan kaya ngoten, arep wong kere kaya ngoten, ning niku ya titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Ayo. Nggih. Niku ya pamomonging para Pandhawa, lenggula mentah Pandhawa wiwit cilik nganti tekan dewasa, nganti tekan sakniki mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Udendha. Semar ora tau njaluk apa-apa, Semar tetep dadi wong kere, Semar tetep dadi wong ra duwe, nrimo uripe. Mula Semar niku pusaka tumraping para Pandhawa, mula nang nyebutake Semar niku pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap ngoten nika, mergo ya pancen digdaya tenan. Lah apa ta sebabe Semar kok digdaya menika ditutke anake telu cacahe. Nala Gareng Petruk Bagong. Nala Gareng niku perlambang wong sing apa anane nadyan mripate kira. Nala Gareng menika wong sing wis ora sulap marang gebyaring bondo donya, ora gebyaring donya menika mboten sulap. Nggih. Mula tangane digawe tekle. Niku Nala Gareng ateges balunge ora normal. Nggih. Nggih. Tak rungokke tenan kok suwe-suwe suwe-suwe yo blender. Saya ngawur rek. Ha ta? Nggih. Mula sikile bejek nika dadi perlambang nek Nala Gareng niku dadi menungsa niku mung sak titahe mawon. Nek kesusu sing dioyak apa, nek alon-alon sing dinteni apa. Wong urip niku mlaku sak madya. Petruk niku sarwa dawa, dawa jangkae, dawa tangane, dawa irunge. Wong duwe gegayon nang alam padang kuwi sing dawa. Ngaten? Nek duwe gegayuhan sing apik sing dawa. Niku tegese Petro, Bagong niku mripate amba. Niku merpandake awas, cangkeme jembar, suarane sero. Niku wong urip nang alam padang kuwi nek bener ya wani ya nyuwara sero, nek salah ya meneng, cangkeme kon meneng. Oh, ngaten nggih. Dadi ponakawan niku wonten perlambange dhewe-dhewe ora sak penake dhewe, ngaten. Nggih. Sing ora ana perlambang iki rak mung Kurawa. Durmagati niku cilat ya pancen cangkeme elek tenan. Citrasim niku nek omong gagap-gagap niku ya pancen ya sekolah lahir pancen gagap tenan. Nggih. Ngoten nggih. Ngoten kakak. Lho ndek kula omong apa anane kok dipati. Lah, nek kepengin mateni para Pandhawa ya kudu iso nyernake piyayi loro niku. Siji Nata Ndrawati, loro Semar Badranaya sak anak-anake. Pripun nggih? Pawudulo. Wonten jawab. Kula malah bingung midhanget pangandhanipun Puwaduna. Bingung tes pundi, Kel? Nirnaken Gusti Prabu Ndrawati menika ngibaratipun jaring angin. Semanten ugi nirnaken Semar sak anak-anakipun menika ngibaratipun menika ugi angel dipun gayuh. Lajeng kados pundi srananipun? Amargi menawi Pandhawa saged pejah, menika mboten ingkang setunggal. Semar menapa Nata Ndrawati menika kedah pejah? Amargi Nata Ndrawati kan Semar menika kalih-kalih ing atunggal ing boten saged dipun pisahaken. Sami-sami minangka dados patok kekiyatanipun para Pandhawa. Nggih. Sampun tripun Kresna kudu mati, nek Kresna ora mati ya Semar kudu mati. Menika antawisipun setunggal kedah pecah. Nek Semar ora iso mati ya anak-anake Semar saorarane kudu mati. Jan iki rumangsaku kok saya ribet to, Mas. Kakang Durna, pripun Dek Pati? Nek miturut sampeyan antaraning Kresna karo Semar niku nek mateni gampang pundi? Oh, nek kula niku angel kabeh. Oh, angel kabeh. Cilaka niku. Mergi panjenengan kudu ngerti, Nata Ndrawati niku arep glundak denduk. Ora tahu perang, ora tahu tumindak piye-piye. Nek ana apa-apa sing rampungi, ya adine lanang iki sik sencaki. Nggih. Ini Nata Ndrawati niku rampuhe kegila-gila. Niku duwe pusaka pamunaing Satrumurka. Siji inggih menika senjata cakra, loro Kiai Kesewa sing mapan wonten ing Kancing Gelung. Kiai Kesewa niku nek disenggol iso malik buta, gedhe banget niku sing teng mburi niku. Semonten niku. Nggih. Niku mengke ya metu, tambah biaya. Oh. Abote. Lah nggih.
Nggih, leres. Iso dadi kaya ngoten iki. Iso dadi kaya ngoten niku. Senjata cakra niku panunggalane namung wonten kalih. Ora ana sing ngguli kadigdayane. Pusaka napa kemawon kalah karo senjata cakra mergo nganti diarani pamunaing satru sekti. Wondene ingkang wonten panunggalanipun inggih menika pusakanipun Prabu Rama Wijaya nalika semanten ingkang nami Kiai Goh Wijaya. Utawi Kiai Guwa Wijaya. Sampeyan kok apal? Kerep maca buku. Nggih. Nggih Kakang Duno. Nek matani Kresna angel. Solid. Yakin. Solid niku asu jengkelit. Angel, angel. Lah terus kudu mateni Semar Badranaya. Lah carane mateni Semar sampeyan mang paring dawuh utawi matur sanipun anak Prabu Duryudana. Ah, nek Kresna angel dipateni, lah nek iki piye to carane mateni Semar? Niku yo angel. Iki kula suwe-suwe mak ngombe puyer lho nek sampeyan omong ngene. Omongan kok angel dicandhaki. Loh, nyatane ngoten kok dipate. Ning nun sewu, sing jeneng wong urip ning alam padang niku ora ana keringkiane, ora ana sing ora duwe keringkian. Nggih. Kabeh duwe keringkian. Oh, ngoten nggih. Mula anak Prabu kala wau paring dawuh, nek iso Pandhawa tekaning pati, ning aja Kurawa sing jumangkah tumandang karya. Ngibaraté kaya dene nabok nyilih tangan, kecekel iwake, aja butek banyune. Lha ngaten ta, Ger? Kasigian. Ah, nek cara ngaten menika kedadipun sranani nyilih wong liya supaya iso gawe patine Semar utawa Kresna, saora-orane anak-anake Semar. Ngaten nggih, Kakang, nggih. Nek ngoten kudu gawe patine sapa? Nggih menen mboten Semar ya anak-anake dhisik. Mateni Gareng, mesake cah Rekoso kok dipateni. Apa mateni Bagong? Oh, Bagong niku arep kaya ngono niku ketua pemuda. Nggih. Niku nek nang Karang Kadempel kancane kok ora jamak-jamak. Nggih. Ora nek nganti arep mateni Bagong niku nek wani kruyuk pemuda malah ngrekoso. Lah terus sampike mateni sapa? Apike mboten sampe mateni sapa-sapa. Ampun gawe mumet to. Nek cara kula kekuatane Semar niku mboten gumantung kalian pun ala Gareng napa Bagong. Kekuatane Semar niku Petruk, sampean ngerti dhewe to? Petruk niku dikongkon tempu dipundi? Pendak-pendak ana lakon napa-napa sing dikongkon Petruk. Pendak-pendak ana lakon apa-apa Semar duwe gawe, Semar mbangun desa, Semar mbangun perdukuhan, Semar mbangun kayangan, Semar mbangun pom bensin. Kuwi kabeh sing dikongkon Petruk. Ngaten? Dadi Petruk iki dadi kekuatane Semar Badranaya. Lah nek Petruk mati, Semar ra duwe kekuatan apa-apa. Semar pepes bayu kang tapis. Otot bebayune angles, pepes. Wong angles, wong pepes, wong sedih niku kembange lara. Nggih. Nek lara terus tekaning pati, moko Semar niku wis tuwa. Anggere lara angel marine. Nggih. Dipriksa karo dokter pira-pira Semar niku tetep nek muni lara, dasare wis tuwa, umure wis tuwa. Wong umur tuwa niku nek lara niku cepak matine. Mula Petruk dipateni, mengke terus Semar ngerti nek Petruk mati terus atine nelongso. Anakku Petruk kok mati, terus Semar delek-delek ora mangan, ora ngombe. Bar niku terus kena diabet. Terus kena darah tinggi. Terus mripate malik, Semar mati ngenes. Kok kaya kepenak ya nek omong? Penak. Ame ngomong kok. Perkara nyata karo ora niku gumantung mangke. Anggenipun sami tumandang. Nek cara kula ngaten menika nggih, cara kula ngaten menika. Menawi mboten ngaten menika, boten badhe kesempatan menjenengan mejahi para Pandhawa. Oh, Duno. Wonten dawuh. Lajeng sinten inggih kedah mejahi kalian ponokawan? Menawi saking penanggih kula nggih Pandhawa piyambak. Lah iki saya angel meneh. Sampeyan niku angel duwe ide ning sampeyan niku angel dicerna. Mboten sak dicerna, diluwutuan mawon mboten napa-napa. Nggih. Terus pripun carane? Lho Dik Pate, sampeyan ngembe kalih kula. Sampeyan ngilani kalih kula. Pandhawa niku nek kula ken napa-napa manut. Pandhawa niku lho paribasane kula ken mati mawon manut mergo Pandhawa niku junjung derajating guru. Kula wis dianggep wong tuane para Pandhawa. Mula nek kepengin anak Prabu menika mejahi para panakawan, sarana nyilih tanganing para Pandhawa, kula sing tanggung jawab, waton kula mboten tumandang karya mejahi para Pandhawa. Menika mboten badhe caket kelampahan. Ning nek kula mingkongkonan, oh, Nger, sampun pitados kaliyan kebapa ing Sukalipa. Kula aturi pitados kaliyan kula. Panjenengan ngersakaken sinten? Supados samangke nggawa batangipun panakawan. Menapa ngersakaken Janaka? Menapa ngersakaken Werkudara? Kula saged minangkani
bab niki mboten perkara kakehan gunem tanpa guna. Ning kudu ana nyatane. Tiwas bengok-bengok ning ngarepe anak Prabu Duryudana, ning nek ora ana nyatane nek cara kula isin ling nganggo sandangan kabrahmanan Kakang Durna. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Naindra mbek marwa sing sang katrikumulung katrikumulung mangrempak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri runang gono magawiyo gelari rawang wang Dika kaya ngoten dipati kersanipun. Sampeyan kudu isa gawe srana Pandhawa mateni Panakawan mbuh pripun carane? Ah, lole lole. Mboten cukup lole lole. Niki kudu dirampungi perkarane. Oh nggih, nggih. Kula niki gurune para Pandhawa. Mula kula nek nimbali para Pandhawa niku ora usah dadak kula prapta negari Ngamarta. Cukup nganggo aji pameling. Sinten sing kula karepake sowan wonten negari Ngastina menika mangke badhe kasembadan. Mboten sah kakean omong saniki mang tindake mang sawang dipati mang sawang aja dianggep wong loro saudan telu saurupan ucap kacarita nalika semanten Begawan Durna eling-eling pandhita limpating kawruh pono ing budi pandhita ingkang wis buntas kawruh sithik paningale tur sabarang pangandikane dadi sak ciptane ana sak sedyane kasembadan nalika semanten sigra matek aji pameling nimbali ingkang putra nenggi satring Jodipati Raden Hario Werkudara jelek akarya kaget kang samya mulat trap silaniro
Ngacoma kena stani rogale stani rogale pisan yan nganti koma kawe opronto yen ngandika makawe pronto oh yen oh jagat dewa bathara gawe kaget penggali yang sun ora kaya kadangipun kakak Dimas Werkudara padha arja sapratamu yayi. Wah Duryudana kakangku iya aku ngaturake basaku katuru tatombo siat diatur pangabekti lawan pun kakang ora liwat pangestune pun kakang tampanono tak gegem dadiake jimat Raden katuran karaharjan rawuhipun sanggune bapakku slamet. Aku aturke basaku katuru. Inggih, Ngir, kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Oh, anakku, Ngir, kaget kowe mesti. Durna bapakku. Nampa sasmita saka Durna bapakku katimbalan sowan ning Ngastina. Tumuli aku jangkah matek aji Bandung Bondowoso pungkal bener telung kedheping netra wis prapta ning negara Ngastina. Panjenengan aku ngerti nek kowe matek aji Bandung Bondowoso karo Roro Jonggrang. Mengane ke omongane Dik Pate beripun percaya mboten saniki pitados mboten kali kula Mang Maido saniki. Ah, Durna niku nek ngarepe Pandhawa teko, sapa wae? Aja kok salah siji ning Pandhawa. Pandhawa 5 cacahe kon prapta ning negara Ngastina. Telu kedheping paningal ora iso nekake para Pandhawa ta negara Ngastina. Aja dundang Begawan Durna. Werkudara? Iye. Kowe mau tekan kene entuk dawuhe sapa? Durna bapakku. Sarana aji pameling ditimbali ning Ngastina. Krungu ora? Werkudara tekan kene numpak ula weling. Wong kono sing slewah kok malah ngelokke aku. Iya Kakang Durna aku percaya. Slamet, Ger, Werkudara. Yo, slamet. Ono apa Durna bapakku? Ya ming kangen wae. Suwe ora ketemu karo kowe iki rasane kangen, Werkudara. Pemergo sawise kowe entuk ngelmu-ngelmu saka Jaya Kawijayan saka Begawan Durna, kowe blas ora tau ngetok. Apa kaya ngono iki pantes minangka dadi murid? Ora aku tak takon. Nek lagi butuh, kowe iki nganti ora bali ning kasatriyan. Ning bareng kabeh ngelmu wis tok cakep kabeh, ngelmu wis tok gegem. Kowe nilai bapakmu wae ora, kowe ngingok aku wae ora. Jaluk ngapura akeh. Pegawean kasatriyan, kewajiban kasatriyan sing tak tindakke. Lho, ngono ya kenane ra ya eling karo sing menehi ngelmu. Yo, aku jaluk ngapura. Kayugong susuhe ngangen isih ora? Isi digunake sing sak api-apike. Iya, Durna bapakku. Nek sesuk Selasa kliwon kowe gelem ora tak wen tambahi kayu nangka. Iya, gunane apa? Warna-warna. Nggo usuk ya isa. Goreng ya isa. Wah, iya sesuk aku tak sowan mrono. Tenan ya Werkudara. Iya. Piye, Tirta Pawitra maning suci isih? Isih. Simpen, kuwi pancen kok kanggo kekuatanmu, kuwi kanggo daya timbul kekuatanmu Werkudara. Yo. Kuwi banyu sing suci ya. Yo. Aja mbok wegi sapa-sapa. Yo ora. Aja sak penake dhewe saben wong tok tetesi, saben wong tok tetesi.
Ah, iso entek banyumu kekerkasa engko kowe. Boyokmu kena engko suwe-suwe. Iya. Aja tak weneke sapa-sapa. Di pokoke diwadahi terus. Dikeke ya kena ning kula warga wae. Aja merana-merana. Iya. Ngestokke dawuh Durna bapakku. Kowe tak ngadem saneng kadangmu, sepo ya kowe anak Prabu Duryudana Werkudara? Ana wigati apa? Satenane dudu anak Prabu Duryudana ingkang dawuh kelawan kowe, nanging aku ingkang dawuh kelawan sira kulub Bratasena ya Werkudara. Yo. Ana dawuh apa? Aku arep dawuh nendi lan wigatine apa? Moro gage Durna bapakku, kowe paringa dawuh. Kowe samapta ing gati sawi gaing diri nopo dawing Begawan Durna? Wis. Ya, yang panjang kowe samapta ing gati sawi gaing diri? Nuwun sewu ngger, menapa dipun parengaken kula majeng anggen kula ngampi antara. Kula sumanggaken purwa madya wusana. Bapa Begawan Durna. Oh nggih, nggih ngestakaken dawuh ngger. Durna ino panalingan lumajaring ratri. Lenang gak janggani lo kapisanan. Aneng perang Bratayuda Werkudara? Iya. Kowe tak kandhani ya Werkudara. Kowe tak timbali ana negara Ngastina iki sejatine meng tak suwuni tulung. Mbok jaluhi tulung apa? Kowe tak kandhani. Nek wis ana telung sasi iki negara Ngastina iki kaya ketaman pegebluk. Akeh wong lara. Akeh wong tekaning pati. Paribasane Ngastina kuwi esuk lara, sore tekaning pati. Sore lara, esuk ketiwasan. Apa kowe ora nyawang kawula nalika kowe prapta ning kene? Aku nggunakake aji Bandung Bondowoso mula ora iso nyawang para kawula Ngastina. Oh, Werkudara mesake, mesake kawula Ngastina mesake. Nadyan panene dadi ning saben pangan sing dipangan kuwi dadi mawa racun bekasanake sing padha tekaning pati dadak. Oke, sing do mangan utawa ngombe banyu Ngastina dumadakan banjur lara. Sore lara digoleke tampa ning ora iso entuk tampa, esuk mesti tekaning pati. Wah, iya. Ah, kowe nek ngerti ora bakal kowe kuat nyawang kana negara Ngastina. Wis pira kae sing padha tekaning pati nganti yutan utawa puluhan ewon, atusan ewon kawula sing padha kena pegeblok iki sing padha tekaning pati ning negara Ngastina. Yo. Ana sing lagi menyang rondo ngerti-ngerti tiba ning dalan mati ya ana. Ana sing lagi latihan karawitan. Naboh penak-penak ketoke sehat terus ngerti-ngerti klipuk mati ya ana. Yo. Ana sing ajar nyinden. Mongko jejer-jejer pirang-pirang terus. Ngerti dhewe. Sing tuwa ngerti-ngerti mati klimpuk. Ku ya ana. Yo. Pokoke mesake Werkudara, mesake. Pokoke sanggon-gon ki oke wong tekaning pati. Lah, nalika semana aku maneka marang puja broto ngersaning Gusti Karya Jagat. Yo. Ento sasmitaning dewa. Dewa dawuh karo Begawan Durna. Dawuhe dewa piye? Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati mamulya yen to ditumbali ya kuwi wujude menungsa. Lah, apa to sebabe kowe tak timbali ana ing kene, kowe tak kon goleki menungsa sing wis dinadang dadi tumbalan negara Ngastina mau. Wah. Apa kudu menungsa? Kudu, Werkudara iki dawuhing dewa, ora kena diselaki. Yo. Kudu menungsa sing dadi tumbalan negara Ngastina. Terus menungsa mau sapa lan menyang endi nggonku bakal goleki? Kowe ngerti omahe, kowe apal wonge. Kowe wis kenal apik. Wis kenal becik kowe. Iya, sapa kok aku wis kenal apik? Yen aku kandha karo kowe apa kowe ora kaget Werkudara? Ora. Kowe saguh nglakoni. Saguh. Aja mung lahir tok lho batin, saguh ya lahir batin. Yo saguh lahir batin. Nek pancen kowe saguh marang gake lungono. Dawing dewa ingkang nalika semana tak tampa, negara Ngastina iki bisa waluya nirmala temajati, jati temamulya. Yen to ditumbali ya kuwi abdimu kinasih negara Ngamarta. Atmajaning Semar Badranaya ya kuwi Petra Kanthong Polong Werkudara.
aku. Nganti lho ora. Mau jare ora kaget. Bareng tak kandhani kok muni kaget aku. Wah, mergo sing kudu tak gawa dadi tumbal kok Petro. Pancen Petro sing kudu tekaning pati nang negara Ngastina. Lah, Gestine Petro kuwi engko bakal dipendhem ana ning tengah alun-alun negara Ngastina bisa maluyake pageblok ing tumama ana negara Ngastina. Wah. Apa aku ya mentolo? Loh, ora mentolo sebab apa ta Werkudara? Petro ki sapa? Petro ki meng ponakawan, Petro ki meng kawula, Petro ki meng gedibal. Petro ki meng kere. Apa kowe abot? Mateni Petro kantong bolong. Nek kowe abot mateni Petro kantong bolong, kowe ora usah mateni. Petro tok bondo wae, tangane tok klincung, sikile tok aturke mrene. Mengko aku sing bekakak Petro. Wah, apa kowe mentolo? Demi negara Ngastina, apa yang bakal tak tindakake ya bakal tak tindakake. Wah. Piye nggonku arep tumandang? Petruk tahu tate momong aku. Petruk tahu gula wentah aku dolan ning alas pirang-pirang sasi ditutke karo Petruk. Petruk wis becik karo aku, wis labuh ulah uripku apa aku kon mentolo. Ora usah tak pikir labuhan. Wong urip ning alam donyane kaya mikir labuhan ki malah kisruh uripe. Ora usah tak pikir, lelabuhane wong kuwi ora san dadak tak pikir. Kono ki labuh ki pancen mutangke budi apa niat lahir batin ngono wae. Nek Petruk ki ngugemile dadi batur, Petruk ki ngugemi kewajibane le dadi ponokawan. Ngetutke bendoro ki wis sak mestine, kuwi dudu labuhan. Nek kuwi kewajiban. Dadi ora usah gagas labuhan karo kewajiban ki aja tok campur aduk. Wah, ora apa-apa. Iki ndang cekak-ceket. Yo. Piye? Ya piye? Bingung leh ku arep kondo karo Petro. Ora usah dadak bingung, Petro. Tanganmu mana? Ngono. Ngono Petro ngulungke tangane kowe nggawa tali langsung ditaleni tangane. Sikilmu ndi, Petro? Petro ora bakal bongko karo kowe. Nek sikile dulungke, sikile dikrincong tok panggul, gaworene tak bleh. Ngene tak bleh, Petro. Mati ning negara Ngastina, Ngastina waluya nirmala temajati, jati temamulya. Kawulane padha urip. Sayangku tak takon karo kowe. Ngiklaske wong siji, ning kowe nyelametke wong 20.000 negara Ngastina, apa kowe iki eman karo nyawa siji ning kowe ngiklaske kawula do tekaning patine negara Ngastina. Aku tak takon gak iki, ayo mangsulana. Wah. Nggih, nggih. Dipenggalih lho, nggih, menika wigati. Ngeman nyawa siji ning nyawa pirang-pirang bakal tekaning pati, ngeman nyawa pirang-pirang ning nyawa siji tok sing kudu mati nek cara kula rak ya. Mestine abot sing nyawa pirang-pirang kudu slamet ning nyawa siji diikhlasake. Nah, kuwi Dik Pati wis omong kaya ngono kuwi gak kaya mangkat to. Yo. Are mangkat kana? Iya. Yen nganti mengko Semar weruh. Aja njujuk omahe Semar. Wah. Kowe iki takon mateni Petro. Lah kok tekan omahe Semar bareng ki arep ngopo? Ora san jujuk omahe Semar, ora san jujuk omahe Gareng, ora san jujuk omahe Bagong, sing dijujuk omahe Petro. Petro, ngono. Ngene Petro metu langsung candhak sirahe seret bonto tangane krincung sikile, penek aku kok tak bekakake, rasa tekan Semar barang. Adat saben Semar iki ora pisah karo anak-anake. Mula kudu tak jangka wektu sadurunge gara-gara. Gara nganti gara-gara ana kawan do kumpul wah ngerti kabeh kowe nggawa Petruk Gareng ora trima Bagong ora trima Semar ora trima nek Gareng karo Bagong ora trima ora masalah Semare kuwi sing nyemelangi. Wah bar iki bar limbukan langsung tekan kono ya engko nek salah gara-gara sang saya dolar sabar lintanganku medap ngono. Wah, ciloko, kowe teko iso dikeroyok kancang-kancane Petro. Nggih ta, Dek Pate? Nggih, nggih. Aja nganti sang saya dalu aras aja nganti. Saurarane aja nganti kayon, kati upe ngangin. Ngaten iki nggih. Nggih. Wah, ngene wae. Piye? Aku gelem ning aku wegah nek mateni Petro. Wis tak omongi kok, sing mbleh aku.
engko sing mbelek aku kowe mung kari mangan. Tak usah kuwatir. Pedes apa ora? Nah iki senengane ya sembrono iki mbok ya gecek-ceket. Aduh yung. Sampeyan iku nutuk kok nganggo teken to sampeyan iku. Ayo sampeyan ya ngeyel kok. Kowe iki meng bondo, kowe iki meng bondo ngrincung sikile, ngono. Petro tak gawe rene, engko sing bekakak Kurawa, kowe iki meng takon gawa tok apa Kudara? Ngono kok repot lho, ngono kok bingung to. Sisena rasa tresnamu karo Petro. Kowe ngerti to? Iki negara-negara sapa? Negara Ngastina, iki negaramu. Anak Prabu Duryudana iki mimpin kok wakil. Wis dipasrahi dadi ratu wakil. Yen to gawe tentrem negara iki sak mestine, apa kowe seneng? Sesuk nek negara dibalek karo para Pandhawa, kowe ra duwe kawula, mergo kabeh mati ana ing pegebluk. Ngapa ratu ra ana kawulane mung tingat-tingu. Pikiran mergo Dara. Yo, yen pancen kono aku njaluk pamit. Tak moro ta oleh Petruk-petruk nek ora gelem tak boyong nek Ngastina tak serete manungsane. Ya, diseret. Diseret Petro, pokoknya kudu iso tekan kene, nek nganti ora iso aja nglakon dosa. Banyu suci Permitasari tak jaluk. Kayu gong susu ing angin tak jaluk. Kabeh ngelmu-ngelmu sing wis meneh ketok kowe tak jaluk kabeh. Kuku Pancanaka tak ketoki. Lho. Iki kukuku dhewe. Apa? Kukuku kabeh cilik. Tak kira sing ngene ya aku. Sampeyan ora duwe kuku kowe kok. Duwe nyogoki bokonge kancane kok ketok. Awak Kudara Duryudana kakangku Durna bapakku aku njaluk pamit. Wah Petro aku njaluk ngapura kudu ngene lakon sing kok sandhang kono kawan. Bapak Durna. Nuwun sewu, Bapak Durna. Kula wonten dawuh, Ken. Sampun ngantos panjenengan wangsul malih wonten ing papan pelenggan panjenengan, kula nyuwun pangapunten kula badhe nyuwun priksa. Oh nggih, monggo, nyuwun priksa menapa? Kula menika mboten remen, nadyan kula menika nderekaken Yai Prabu Duryudana, kula menika dados sentananipun negari Ngastina, ning kula menika paling mboten remen nek arep mateni wong wae kok dadak nganggo sarana akal ukil sing licik luwe-luwe. Gunakake wong liya tegese nyabuk nyilih tangan. Menika ateges badhe ngasoraken derajatipun tiang-tiang Ngastina. Kawula sami mestani ento Ratu Ngastina iki wong jireng getih wedi mati Pendhita Durna sing biyen kondang Bambang Kumbayana. Ampuhe kegila-gila iki jebul menggo abang-abang lambe. Ora duwe kekendelan apa-apa nyatane mung arep mateni Petruk ke mau kok dadak kongkonan Werkudara wong sing ora salah, wong sing ora luput. Terus saniki kula takon karo sampeyan, gunane napa senopati teng Ngastina kula tak takon. Dari pancen pengen mateni Petro mbok kongkonan senopati. Kula menika pendhak sowan wonten negari Ngastina menika namung ngantu-antu benjang menapa kula menika dipun paringi kewajiban. Ning engko sepriki dereng nate kula menika pikantuk kewajiban. Malah Bapak Durna ingkang semunipun ngorak-arik dateng kanthi terma negari Ngastina. Lho, kula ngorak-arik menapa? Inggih, awit wewatekan panjenengan menika ingkang badhe ngorak-arik dateng martabat lan derajatipun tiang-tiang Ngastina. Kula badhe nyuwun pirsa watake pendhita menika napa? Sampeyan wis wani nganggo kethu nganggo serban putih niku kudu ngerti watake pendhita. Watake pendhita napa? Sabar. Ikhlas. LSP. Lho. LSP lan sak piturutipun. Oh, kula nembe kesupen, Ger. Wataking Brahmana menika tandha aris ulat amanis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan menika pataking pendhita. Monggo pendhita menika dipun sampiri kewajiban memayu hayuning jagat mbabar katentreman, mbabar kabagyan, mbabar karukunan. Ora kok pendhita malah sampeyan gawe reget kana negara Ngastina. Kanthi sampeyan utusan kan Werkudara supaya mateni kan Petruk kanthong bolong penemban, menika mangke kriwikan dadi grojokan lho. Perkara cilik ning dadi gedhe, upama isih cilik iso disirep ning nek wis gedhe nyuwun pangapunten. Ana apa-apa mang tanggung dhewe. Aja sambat Karna. Aja njaluk turung Narpati Basukarna kula wis wegah teng negara Ngastina.
Nek isih ning wong-wong sing pangertine licik kaya sampeyan niku, kula sajeking urip ora bakal cuan ta negara Ngastina. Pun Kakang Durna. Anak Prabu Karna duka. Biasa. Biasa pripun? Oh, kula niku dunak-unake wong niku biasa. Aja kok ten negara Ngastina, Bali sing riki niku kula dicegat wong dunak-unake niku biasa kok. Kula kok gumun karo sampeyan kok ya tetek mawon. Tetek mawon, wong urip ora tetek. Nek nganti anak Prabu Karna menika mangke dukanipun anggripun duka menika lahir batin tumuli kali sampeyan mboten cocok, mboten gatuk, mboten matuk pripun. Oh, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Kula urip ora gumantung Karna. Uripe Begawan Durna ora gumantung Narpati Ngawangga. Mula nek dheke ora seneng kali kula, ora apa-apa, mboten apa-apa. Kula ora njaluk pangan dheke kok. Wah, kok ngono semboyane. Wong urip niku semboyane kudu ngoten niku. Nggo ngapa kok? Ora ditepungi Karna ya ora apa-apa. Angger ditepungi Karman wis beres. Wangsa kula ming watet. Lho sampean kok dur teng mriku terus. Oh iya ding kali. Kudune pindah mriki nggih. Nggih kok njur. Sapenake dhewe teng mriku. Oh dulu. Punten dawuh nggih. Esturipun manah kula badhe ngaturaken panuwun. Kalian paduka Bapa Durna. Ingkang sampun saged damel karti sampeka. Nadyan nembe pecahipun Petruk nanging pangke badhe merambat. Dateng pejaipun Ponokawan, Sanesipun, Lan Kresna, Lan Pandhawa. Ah, menawi sampun ngatur mereka panjenengan baris langkung ayem penggalipun. Iya. Mereka saking mereka dinten samangke dipun budhalaken para Sata Kurawa. Melapat lampahipun Werkudara. Yen pancen bener-bener tumuju wonten griyanipun Petruk. Syukur bagi. Nanging yen menggok dalan. Atekes Werkudara ora nyembadani dawing Begawan Durna. Mangke kula nggih badhe. Dukani datang pun anak kula Werkudara. Iya, lo semanggakan Paman Aryo. Wonten dawuh. Budha Nuwara Sata Kurawa. Kula nong ngestaken dawuh nggih. Kartawarma wonten timbalan. Budha nu kang padha sibengsun kundur kedaton. Kawula nuwun marmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartawarma. Purna gatining paranggilan. Saos-saos kundur kedaton jeluk saking dampar kene kira pin gambaran gading kadhareken sangganing para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacara ing keprabon kawis dengan saking Mandra tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gemebyar busananing Sri Nararata wau. Yeah!
siji. Di dosa, mengko dosane bapakmu sing bakal nanggung. Yang gue wedi cilaka, mengko cilakane aku sing bakal nanggung. Wah, ora perkara wedi nggon dosa, ora perkara wedi nggon cilaka. Tumrabku doro apa sing tak lakoni wis dadi madhep mantep ing ati, bejo cilaka bungah susah. Kabeh bakal tak sandang kanthi klasing lahir batinku. Bener, bener. Kula ora usah dadak walang ati. Nggih, panono papan durung ing Petruk Kantong Bolong. Mengko yen Petruk bergugung utawa wonten ora gelem mbok gawa mangsa para Purbawase sanen. Yen kowe ora mentala mateni ponakawan Petruk, cukup mbok bondo tangane mbok kerincung sikile. Mbok aturake marang negara ing Ngastina. Mengko aku sing bakal gawe srana, Petruk tak bekakak ana ing negara Ngastina. Wah, yo. Ya to pancen kaya mengkono aku mundi dawe Durna bapakku. Wah, Petro, aja kaget. Aku sing mrapa ana ing omahmu. Yen kowe isih nganggep aku bendaramu kowe manuta karo aku, Petro. Yeah.
ati. Sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Bale lumuk ambrak kanggeng hawito dedenceng dencengan oh nuwun sewu kilurah. Kulo menika ngantos bingung napakaken dhateng awak kulo piyambak. Apa ya aku ki kurang nggone ngladeni? Menapa ya Prantawati ki kurang nggone bisa nuju prana marang penggalihing ki lurah? Wis wonten pitung dinten iki jenengan mboten kersa dahar, mboten kersa ngunjuk, sambate amung sirahe mumet. Enten apa to? Sampeyan mbok yo ngrumangsani to yo aja kaya ngono to kelurah mbok yo paring dawuh. Terus kula niku dianggep kaya wong liya. Pendak lenggah dijejeri terus pindah. Nek lagi teturon sare dijejeri yo terus pindah. Nek kira-kira Prantawati wis ora kanggo ning kene ana ing Karang Tumaritis. Mbok yo dibalekke ning papan dunungku kula yo ora apa-apa. Ora bakal duwe rasa getun geduwung. Ning aja terus meneng bae kaya ngoten niku ning ati rak yo marai lara to kelura. Hei. Rumangsaku dodho kok rasane sesek. Sirah nek ora tak koyok pilingane ya mumet. Yo kopine. Wonten menapa ki lurah keparenga kula aturi paring dawuh kalian kula. Menawi wonten perkawis kula aturi paring dawuh lah mbok yo ngendika kaya ngono. Aja meneng wae. Ngene yo, Bu.
Bu. Kula wonten dawuh. Aku janjane iki ora nesu karo kowe. Luwe-luwe aku kok nesu karo Lengkung iki ya ora bakal kelakon to. Wong sing jeneng Lengkung iki anakku lanang siji-sijine. Omah semene pekarangan semono jembar iki sesuk sing kula wentah ya Lengkung. Nek aku duwe anak kok tak sia-sia. Monggo biyen jaman kowe karo aku pengen banget duwe anak. Bareng duwe anak kok tak sia-sia iki terus aku wong tua sing piye coba? Ora ngaten. Lah iya. Mula kowe ora usah bingung. Ora usah rumangsa tak nengke utawa rumangsa tak jutak kuwi ora. Lengkung ya ora usah bingung. Ora-ora nek bapak sengit karo anak lanang, luwe-luwe aku sengit karo kowe, Bu. Kok yung aneh-aneh ming biasane nek nyeluk Bu ngono wae biasa kok saiki dicengkok barang. Ha senimane. Aku iki wong budaya e. Dadi nek ngomong-ngomong mesti tak cengkok. Inggih. Lah. Iki ana wektu sing mirunggan, aku tak crito karo kowe ya, Bu. Inggih, janjane enek ngopo coba? Aku kira gagas kula warga. Ora, gagas kowe ya ora. Gagas anakku Lengkung ya ora, malah janjane aku ki nek ora mangan kae ya pingin banget mangan. Wong kowe ki nek jeneng olah-olah wah luar biasa. Petruk ki bejo-bejane wong lanang. Ing atase aku ki ming derajate ngaceplik, ing atase aku ki ming ponokawan, aku ki ming kawula. Duk nalika semana nampa triman saka negara Ndorowati dilalah kok ya dijodhokke Purandawati dadi bojone Petruk. Wah, ayo sing lanang kaya glugu wutuan, sing wedok ayune kaya ngono, mula ora aneh dek jaman bar dadi manten kae wah gedheke do jebol dibolongi tangga teparo Ardawara piye polahe Petruk. Ini ora apa-apa. Inggih. Hah, kowe tak critani. Janjane aku meneng wae iki ora mikir kulawarga kok, Bu. Ning kowe tak kandhani wae aja kaget. Mergo lelakon iki nek tak pikir-pikir kok gawe pingget atine Petruk, gawe kuwatir rasane Petruk. Lelakon apa iki, Lurah? Dek malam Selasa kliwon ka aku ora turu omah kok. Inggih mboten, lha tindak pundi? Aku sesire. Teng pundi? Parang Kusuma. Aku turu ning nggir segara. Niatku golek wangsit utawa laku prihatin tapa broto. Lah kok makler. Ora nganti dela nggonku klekaran ning pinggir segara, angine sembribit kok makler. Wah, lekku turu ketok angler banget ya. Inggih. Terus nalika semana kuwi aku ngimpi. Jroning ngimpen kuwi aku weruh. Apa jenenge? Omah iki kok kebanjiran. Mongko omah iki kira dataran tinggi. Inggih. Banyu gedhe mbuh saka ngendi parane? Banjir bandang tanpa sangkan, tanpa paran, nganti omah iki jebol. Lah kok sing gumun jroning ngimpen kuwi kok sik Kelly iki meng aku. Kowe karo Lengkung iki blas ora kena banyu. Ora kesempyok ing banyu gedhe. Gragap, grayah-grayah bingung aku. Tangi gregah ning pinggir segara, kloso tak lempet mlebu warung. Nggih. Apa widang? Nggih. Nggon nentremke atiku. Wis saka kuwi atiku tak nam-nam dhewe, tak pikir-pikir dhewe jane impen iki apa maknane, apa werdine. Monggo jare ning wong tuwa padha ngendikake, impen iki nek impen banjir iki elek. Luwe-luwe nek nganti ana sing katut banjir, kowe biasane impen kuwi menehi sasmita yen to wong sing katut banjir mau bakal cepak patine. Nah mula kalau dangan iki aku njaluk pamit ya Purandawati karo kowe Lengkung. Wong iki arep parane nang dina to. Tur Petruk iki umure ya wis pirang-pirang abad suwene. Wis pirang-pirang abad
aku urip ana ing alam Padang. Aku duwe kulawarga, duwe anak, kuwi seneng atiku mergo bakal ana sing nyambung sejarahe Petro. Ya to, Lengkung? Inggih, Bapak. Mula sadurunge mengko apa-apa dumadi marang aku, sadurunge mengko ana perkara utawa ana masalah utawa ana apa wae sing dumadi kalawan aku, sing nganti gondol nyawane Petro, aku tak pamitan karo kowe. Kula mbok sampun ngendika mekaten. Oh, menjenengan tasih meger-meger kados mekaten. Weh, sing jeneng mati ku ora pilih nggon. Ana sing lagi nyambut gawe dipadakan tekaning pati. Ana sing wingi jagongan saiki mati ana. Ana sing wingi bal-balan saiki mati ana. Ana sing wingi badminton saiki mati ana. Dadi mati iki manut pesane Gusti. Gusti iki ngedhep saklar pirang-pirang. Jenenge iki. Dadi nek semancine mati, Gusti kari mejet saklar ceklik wong sing nang alam donya klekek modar. Wis ora iso bakal polah. Mula kanthi sasmita kuwi aku njaluk pamit. Lengkung, wonten maring adawu Rama. Sawah Tegal kae dupeni sing tenanan. Inggih. Kendaraane bapak ki arep omen Yamaha 75. Neng open ana kae cikal bakal bapakmu iso tuku kendaraan. Inggih, Bapak. Nek ditinggal wong tuwa ki Sawah Tegal ya aja didol ya, Le. Mboten. Nek iso malah nambah ana nukuwa tuku dijembarke Tegal karo sawahe. Lha ale raca-raca saiki anggere ana bocah ditinggal wong tuwa. Mongko nalika uripe kepomo wong tuane duwe wong tuane sugih, bareng wong tuane ora ana, rumangsane terus apa-apa kudu ana terus Sawah Tegale bapakne do didoli kuwi akeh. Inggih. Mula aja ditiru. Nek iso tinggalane wong tuwa ki dirumat, nek iso digedhekke utawa ditambahi. Ya. Rama, kula mboten saged gesang menawi mboten kalian jengan dika Kanjeng Rama. Rama sampun pejah, Bapa. Wis to, rasa tok tangisi. Prantawati. Wonten paring adawu. Usapen waspamu. Usapen tumetes sing lohmu. Sing jeneng wong manunggal kuwi ora bakal sak teruse utawa langgeng, ning mesti mangsa kalane kudu pisah. Aku nek ana lumpute jaluk kapura ya. Ora antawati. Iyo ora sampun ngendika mekaten. Aku wis ikhlas kok, aku ora apa-apa. Aku wis ikhlas wong aku urip ya wis wareg mangan gempalaning jagat, legi asining kahanan. Mula nek nganti ana apa-apa sing dumadi karo uripku, jumbo karo sasmita impen kuwi aku ora apa-apa, sumpah. Ya mung semedhot kok aku kudu ninggal bojo karo anak. Aku mrene karo kowe ya ora entuk ati iso nek kowe randha. Aja gampang dicedhaki karo wong lanang ya. Kula mboten badhe rabi malih. Kangge ngeti ngalaken setya kula kaliyan Ki Lurah Petro. Aku dadi moh mati. Lek kaya omong kaya ngono kuwi. Gedhe tresnamu karo aku. Inggih, Ki Lurah. Ning titara dipun menangaken budidaya. Are budidaya piye wong jeneng impen ki sasmitane sing gawe urip. Ya wis ngono wae. Saiki aku tak kari ngenteni lelakonku ya Wati. Tenan lho. Oh, gareng. Tu datang po karyo sangkang rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnyo. Thank you.
sampun nilar dhateng kula. Ae kene-kene sing warai keseratan. Sing warai aku ngrasake abot iki kene iki. Aku dadi aku entuk sasmita kaya ngono ya, ora entuk mati. Kowe mau kramas ora to? Inggih iki lho, ambune kaya cem-cemen. Mbok menawi namung dereng kula jungkati. Kersanipun menapa iki lurah kok lajeng rangkul dhateng kula? Menapa saderengipun sedo ngersakaken kabetahan bartos kaliyan kula? Aja ngawur kowe. Aja ngawur. Wong arep mati iki butuh suci. Butuh resik lahir batine. Kok malah ngomong kaya ngono lho. Ora kena. Hah? Aku ora seneng nek kowe ngomong kaya ngono terus goreh rongeh karo atine Petro. Hmm? Tak anggap aku iki mung uripe mung butuhe mung ngono tok. Ora kudu kaya ngono. Aku ngrangkul kowe iki ora kok terus ajak-ajak ora. Ana anake barang ngawur. Mbok menawi. Aku wis lawa piye? Ngaturaken njenengan menika kados mekaten Rama kula mboten saged dipun tilar jengan dika Kanjeng Rama menika namung impen kemawon Kanjeng Rama sampun ngantos sedo ya saiki ngene wae upama aku dibestekke mati lantaran Sasmita impen mau tak lakonane ning ngene nek patine Petruk iki pati sing apik aku ikhlas. Ning nek matiku mergo mati dikrenah karo wong liya, dibudidaya karo wong liya utawa dijongkol dening wong liya. Wah. Petruk isih jumangkah, isih iso ngrembyahake tangan kung bapakmu ora bakal mung trima kaya ngono wae. Sing jeneng cacing ae kepidak menungso ngolet mergo tangi turu. Apa meneh menungso? Menungso kuwi duwe perasaan. Nek ana sing arep mateni karo Petruk ya saiso-iso bongo. Saiso bongo, nek cara sapine mbek dijagal sik bapakmu. Nek wis dijagal, dibleh aku pasrah. Ing. Berkat lampahing rata tanpa antara. Prateng sukune ngargeram kang tumingal. Ram kang tumingal dendeng saengga praja. Hong dereng ngantos paring bersami Balwacana. Prawtaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni Akarya kaget lara Petruk gantung bolong wau. Jaring ratri pinenggak jangkanira kapisanan ngong aning prang pratayuda ngong mboten mangling penemban Durna ingkang rawuh. Ah ya Petruk, aku sing prapta ning papan kene. Iki omahmu, Petruk? Nggih. Ah, ya wis memper karo wujudanmu. Kowe wong kere gedhi bal 27 wong elek nyolong mripat kowe mono kawan kowe iki mung batur, kowe iki mung wong ora duwe. Mula omahe ya sarwa kaya ngene iki wis trep wis pantes. Nggih, mun sak ontene, Mbah.
Mula sawonten ing ngenten iki kula wis seneng, kula wis bahagia. Mboten lajeng angka sing dhuwur-dhuwur. Lah niki malah kula nyuwun priksa, Simbah Rawuh mriki niku keparenge pripun? Oh, ngene ya, Petruk. Aku mrapta nang kene kuwi wigati ingkang saknyata mung kepengin ngandhakake. Nggih. Ngandhakake yen to negara Ngastina kuwi ketaman Pegebluk, Petruk. Oh, ketaman Pegebluk. Iya. Terus akeh wong sing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semana aku ngatas kelawan dewa. Jebul tinemune ana syarat-syaratane supaya negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Syarat-syaratane napa? Syarat-syaratane oleh kejaba liya mung yen to Ngastina kuwi ditumbali nganggo bebantening menungsa. Lho. Tumbali nganggo bantening menungsa. Iya, Petruk. Aku sing dadi seksi kudu nganggo tumbal menungso. Terus tumbale sinten menembahan? Ah, kowe tak kandhani ya, kowe aja kaget. Lah tak kono papan kene iki wigati bakal mbonto tanganmu ngrincung sikilmu. Ya wis kelakon kowe tak gon nang Gorengstina. Jumbuh karo dawing-dawing sing tak tampa, yen to wadal tumbal negara Ngastina bisane waluya nirmala temah jati mau. Ora liya mek kejaba kowe Petruk, mula kowe manuta tak bondo tekan Ngastina, kowe bakal tak dadekke tumbal dienggo nambani kana negara Ngastina ponakan Petruk. Kong wonten dawuh Bapak Candhak saiki werdine ngimpenku wis kecekel. Menapa? Ki yo, Ki Kurawa. Dipandhekani karo Durna karo Sengkuni tekan kene arep mateni karo bapak. Bapak sampun tumut-tumut kula ing badhe nerajang Kurawa. Rasa. Engko bagus ilang. Kurawa ki wong angkara murka ndak klepetan dosane Kurawa. Mundur. Menapa bapak wantun kalian Kurawa? Lho, aku ki ngerti kondange nggih. Lakon apa-apa ki Petruk ki nek metu sore glutra Kurawa, tur durung tau menang karo Petruk. Mundur kono. Kula kuwatir, rasa kuwatir. Upama aku mati tak lakonane. Kowe mundur. Kowe sik-sik nom bisa mbok jangkahmu neruske perjuangane bapak. Ya. Nggih. Bapak. Kowe pancen senopati. Ngono guys. Nyetel nang jero menak aku semangat. Lagunipun sinten? Wo, saira nyeni blas. Didi Kempet, anu Didi Kempot. Nggih. Mundur kana. Nggih, ngestaken dawuh. Kula mboten tumut-tumut rasa. Kowe kowe kari nyanyi bapak. Nggih, ngestaken dawuh. Oh, bocah edan anake diajari sing ora-ora. Nun sewu, Mbah. Lah kok dadi kula tak nyuwun priksa karo sampeyan, nek pancen Petruk kudu dadi syarat crana tumbalane negara Ngastina ikhlas lahir batin. Ning nun sewu, kula tak memperjelas. Aja nganti patine Petruk menika muspro. Sampeyan wau paring dawuh nek sekung semedi entuk sasmita. Nek sampeyan entuk sasmita niku mesti cetha dewane sapa, kayangane ngendi. Nah, kuwi aku lali ora kenalan. Dadi dewane mboten ngandhake kok jenenge sinten. Ora tak takoni. Ora alam-alaman kok. Wong iki pengen ngerti-ngerti suara ana Durna, oh ngilaheng. Awigena natus tidam. Pegawan Durna ngerti ya ulun ingkang prapta lan ngejawantah mrepeki kelawan jeneng kita Ngastina bisa waluya lan wonten majati nek to ditumbali nganggo nyawane Petruk wis ngono ya ulun kondur makayangan leper terus mak glundeng lho mak glundeng dhuwur sanggar pamujan ki rak seng oh dewane munggah ki ora ndelokke nek dhuwur seng nabrak seng dewane oh nggih to ini rak mesti penjenengan priksa kayangan ini ngenti lah mau jenenge kowe ora ngerti kok takon kayangan iki piye aku tak takon karo kowe apa nalar jenenge kowe ora ngerti kok kon ngerti kayangane coba mulang ora sah dadak kakean gunung tanpa guna kowe tak boyong ning Ngastina nek kowe bangga sembadani nek kowe budi mesti bakal tak rambungi mbah kula wis matur to nek arep nyekel karo Petruk ngibarati sapi mang jagarin. Upamane kula menika manuk mang oyak-oyak sik mang pulut sik. Nek iso kepulut kula wis dadi panguwasa sampeyan. Nek Petruk isih cetha pocapane, isih cetha jangkae, isih iso ngrembyake tangan. Oh, aja sampeyan dewa medhun iku ora bakal wedi. Lho, nek
nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kira-kira kowe iso nandingi Begawan Durna, Petro? Ora malah dening pangarep Begawan Durna. Aja kelakon tetak tibani jaya kawijayan. Kelakon dadi bantene negara itu gajul rai. Omong karo sampeyan to. Nek omong karo Petruk niku ngati-ati. Senengane kok sembrono sampeyan didugang kula ya didugang kula ora melu napa-napa kok gabul pulute. Oh, Petruk pancen mani tenan kali kula Kakang anu adi sapate harus ngene Kakang-kakang sapa ora. Ha sing jeneng omong saking cepet iki ra ya sok kualik bareng to. Kartosiwa, Kartomarmo. Kartomarmo. Luwun paringan jauh. Petro dicekel, bondo tangane krincong sikil bagi panggung jalan. Oleh sinekel Petro, gunanya apa? Katanya jaya kawi jayan. Sediko, ngisahkan dawuh. Mangkat li, nuriki paman Sengkuni.
siap. Petrom berguguk untuk waktu ragelum di Boyong dan Gorongestino. Malah kulawa bubar mawut ora karu-karuan. Nung sang puyang gudel bingung numbuk bentus. Mergosok opokal kami ini Petro kandang bolong. Kowe ora iso nyegel Petro. Ora jumbo kamu sago karo bekawan dono. Oh banyu suci perwito sari tak jaluk. Kayu gong susu yang nyangin tak jaluk. Kabeh yang tak duwe tak jaluk kabeh. Wah, yo wis seminggiro. Wah Petro, aku sing teko. Petro rasane dadak dikabari kowe teko. Jlek langsung kok seret Petro. Lah bocah ana perang dadak, wong kok arep nyekel kok dikabari. Antene mlayu malinge. Kowe arep tak cekel, engko rebo sore arep tak cekel. Aslo sae sae minggat. Senengane kok aneh-aneh lho. Langsung wae. Yo, paranane Petro. Terke bekti kula kunjuk den. Yo Petro tak tombo. Enten apa? Wis sampean sakniki ngrombong kula ono. Ora. Lah kok sering mriko? Moko kula ning bar gelut kare Kurawa, kok sampean mak jedul. Oh, dadi anggotane Kurawa. Ora Petro kowe tak kandhani nggih. Aku diseroyo karo Durna bapakku. Supaya kon perpeki karo kowe. Terus? Aku kon nyekel kowe. Maksudnya? Aku tak didawis supaya mbodo tanganmu ngerincung sikilmu. Kowe tak sowan kene ning negara Ngastina Petro. Aku njaluk ngapura. Yen to anggap aku kleru ning iki dawuhe Durna bapakku guruku kudu taestake. Mula aku kudu mentolo mbondo karo kowe Petro, aku njaluk ngapura. Ayar kaya ndara sengkaki kae. Tanganku tak antil dhewe malah celeng-celengan ra karo-karuan. Petro kowe ngopo? Malah kerik ning ngarepe Werkudara. Mangiren, Mas. Perkara aku arep tok cekel, arep tok pasrahke karo Begawan Durna, cekelen ora apa-apa. Ning nun sewu. Ora jeneng aku arep ngundhat-ngundhat telakon sing wis telakon. Ning apa kaya ngono kuwi warasane Werkudara karo Petro, ha? Wah, ora basa. Ora basa. Basa kuwi apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah, aku didhawuhi Durna bapakku. Saiki aku tak takon karo kowe. Sampeyan ketemu karo Durna pirang taun? Terus Petro lek ngomong karo sampeyan pirang taun? Diitung. Wah, sampeyan ketemu karo Durna niku lagi entas. Sampeyan dadi siswane Begawan Durna. Ning kula wiwit sampeyan dilairke teng wana. Bungkus 15 taun Petro ki nunggoni ora mulih nganti kisruh ro bojo kula. Mriku mergo Petro mbelani karo sampeyan. Aja nganti bungkus niku dipangan kewan galak. Kancane iki barisan iki gedhe, ora blas ora gatekake labuhane Petro. Dumeh Durna gurumu. Werkudara Petro mateni, terus tak sendikani.
Werkudara kae pateni terus terus ngendikani apa mbok anggap bener? Ha? Apa wis bener dawuh Durna? Aku ora bisa selak. Kudune sampean duwe alasan. Kudune sampean duwe alasan. Iso matur karo Begawan Durna. Petruk kae sapa? Petruk iki piye? Petruk iki kaya ngono, petruk iki kaya ngene. Ngono kuwi diceritake. Ora kok apa-apa dinut apa-apa dinut. Amun sampean iku rumangsa sampean sing kaya ilmu kabeh Durna. Heeh. Sing kaya kabeh Durna. Sampean ngerti mboten? Sing kaya ilmu apa sampus ning pasar sapa? Iki iso urip ning di papan mergo gelem ngapusi. Ngapusi demi kebaikan ora masalah. Nggo apik apa? Nggo weteng. Weteng nek ngleh ngrekoso. Petro. Nun. Wong arep mati ya omongane dreming. Dreming dengkulmu mlocot kowe. Iki ora dreming iki serius. Wose kowe gelem lak bondo apa ora? Petro menungso ae, Den. Arep sampean mung tegel kali kula kula temo nek mang bondo. Kula mon nek di bondo. Ora gelem bak bondo tak rudo paripeksa apa kowe wani karo Werkudara. Pun saiki tak jajali. Kira-kira nek Petro musuh Werkudara niku menang sapa? Yo jajal yo. Wah, edan ora edan serius iki. Arep awake gedhe kowe ning kowe gedhe glombyor. Petro cilik-cilik kenceng. Gedhe yo kae nek men glombyor apa? Apa didratke ngono ya ra iso. Cilik ae nek kenceng wah. Yes. Ora peduli pokoke. Wah, ora apa-apa. Sampeyan apa kok sing tekan mari? Tidak mutar. Wis nek ra mlayu cilaka iki. Durung ning ngoyah tenanane aku ngalor doyak ngalor aku ngidul doyak ngidul mlumpat kali doyak kali doyak mlumpat kali mlumpat bot mlumpat kono wah ana ana kedane aduh ana siapa sare iki rak Petruk to. Kandang tekan kono yo. Petro. Pono kawan. Bi. Sampean lah sing ngeluk mau aku. Wo, aku krungu-krungu nen. Lho, krungu-krungu napa? Krungu kula niku. Petro iki. 12 nang. Sama orang yang dikau orang anggur kan itu apa? Apa jenis ini? Orang anggur apa? Sound control. Kau ngebasen suara. Mesti lho, ini anggiri ketemu aku, mesti kaya ngono. Ayo, kaya konco. Orang musik. Kau kok toko-toko ngelikar ini apa? Ah, malah kepasang juga kan tujuh ingin itu. Udah nih ngerasa kena lakon kula nih. Bingung. Loh. Kowe kok terus nangis iki apa?
Lho nek crita ya. Ya crita, crita. Mengke nek pun tau ngerti critane ora dibedheki lho, ora. Oh sengit aku nek ngono terus iki ngene-ngene ngono. Ya ora ngerti wong kowe iki lagi wae kenal lakon kau kon ngerti. Lah jarene Kang Paningal Sewu ngerti sadurunge winarah. Ngerti lakon sing ora preso. Ning aku ora ngerti apa sing dumadi marang kowe. Lah ngaten. Lah iya. Lha niku teng omane ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi nek omah kula niku banjir, mongko sing keli ming kula thok. Ngono kuwi terus nggih. Lah ngimpi dek kapan? Selasa kliwon. Nendi marang Kusuma? Ula kuwi le sesire kok nang kono. Ayo ngertine kono. Lah terus banjir niku bar ngimpi niku esuke kula dereng kuwatir wong kula sempat buka buku 1001 mimpi kok. Banjir niku telu. Keli niku loro, kula tuku metune kualik. Kaya jaidan kaya ngene iki ra entuk lanang ning negara. Ya, nggih. Menamu isih ana sing dodol tersih. Ora entuk ya ora entuk, kok takok aja dodol ora. Ah bareng niku. Ah kula niku kok ngerti-ngerti ketekan Durna, Durna takon kali kula. Petruk manuta kowe tak bondo tamu tak kringcung sikilmu tak lebokke pakunjaran mergo ngestina ke taman pegebluk. Ah gandeng Durna sing muni ngonten niku tak waneni Kurawa ajar. Wah. Kurawa tak ajar, tok ajar. Nggih. Kartamarma kalah kali. Satama kalah. Dursasana Melayu, Durmogati Melayu, Citraksa, Citraksi Melayu, kabeh. Edian. Ora edan iki serius. Lho lah iya kok Petruk kok ngalahke Kurawa. Wah. Nek sampean niku sok metu sore. Ora mengesuk-esukan tok. Lakon apa maune nek Petruk metu sore niku mesti ngamuk Kurawa kalah kabeh. Lah sampean lah nek dolan kurang adoh sampean. Terus-terus. Jluk. Apa kuwi? Mangkirin toh. Aku senengane nek ngono kae wegah lho, senengane aku ning gati ngono emoh aku. Jelek. Sapa sing teko? Lho, sapa? Lah sampean ngerti toh? Ora. Ngerti mboten asline? Ora. Ndara Werkudara. Werkudara. Heeh. Barada kaget ngono lho. Ndara Werkudara sampean ning ngendika? Lho, Werkudara. Ngono. Pas banget adegane kok. Kene wis Ndara Werkudara. Kono kok Werkudara. Ha wis rampung. Terusno, terusno, bar kuwi tak tapuk. Ki ora anuk nesu ngono, dhewe senengane nesu ora. Ndara Werkudara niku jempol dadi kongkonane Begawan Durna. Werkudara kuwi. Ha, sip. Nonton niku. Suasanane niku kecekel ngoten lho. Iya. Angge Werkudara niku Petro. Kula Den. Kowe manut tak rangket tanganmu. Hak grincung sikilmu aku entuk dawuh Durna bapakku. Nesu lho. Aku dadi karep nus kok nus kaya Ndara Baladewa niku. Kowe kuwi nggih. Ning Ndara Werkudara mboten wedi ane kula aming sak kula. Lah iya. Wong bengok-bengok nganti telak kula lara. Ya kula tetep kudu tak rangket. Lho nek pancen ajeng ngrangket kula, kepaksane kula wani karo sampean. Yo tambaroro. Jies. Sikile duncalke. Lho apa sikile Werkudara ki pisah apa piye kok duncalke? Bubar. Bubar. Moh aku omongan karo sampean. Lara ning ati. Sikile duncalke iki maksude? Ngono lho. Mlumpat. Tangke. Melompat niku karo nendang kula. Lah, tembunge iki ora ngawur. Sing jeneng sikil duncalke karo nendang iki beda. Mula penemune wong sing nampa suaramu mau, sikile duncalke iki apa sikil kiwa tengene pisah rak ngono ta kuwi? Nendang. Ndaraku durung nendang. Terus kula mlayu. Mlayu ngalor tutke mlayu. Mlayu ngidul tutke ngidul, mlayu ngetan tutke ngetan. Doyak to. Lah nggih. Nek kowe ngalor Werkudara ngidul iki jenenge pisah. Werkudara ya ngalor nggih, ngoyak to. Wis kit mau aku omong doyak.
mau kula niku omane kula niku Duryadara Werkudara. Oh lah. Ngopo? Are ngopo? Kok njur ngene iki are ngopo? Kuwi upama padha karo aku ngono lho. Padha-padha lekere ngono wis tak. Adi selatak. Ngeten niku. Lah terus kowe piye? Ah, sampean ketemu karo sampean, ketemu karo Nata Ndarawati teng mriki niki. Lah iya, terus kula matur, sinuwun kula nyuwun ketiwasan kula ajeng diuncali sikile Ndara Werkudara. Terus sinuwun Ndarawati ngendika, "Lho, sikile iki pisah apa piye?" Ngeten iki. Lah ngeten iki. Ora guyu. Ora arep guyu. Den apa? Kula ditulungi Ndara. Lha ditulungi nek kula mboten ditulungi kula mati. Petro, Nun, aku tekan kene iki ya duwe kewajiban. Kewajibanipun? Aku pengen mulyake dulur-dulurku Pandhawa. Seranane aku golek Wahyu Katentreman. Wahyu Katentreman? Iya. Ketoke lakone ora kaya ngeten iki Wahyu Katentreman iki. Kok aja mbadar iki to? Aku golek Wahyu Katentreman. Oh, terus ngene wae, andum gawe gelem ora? Nek kowe iso golek Wahyu Katentreman, kowe tak slametke. Sago ora? Nek kowe sago tak slametke, nek ora ya sak karepmu kowe patene Werkudara mbok ya wis. Tergunane apa Yohan Petruk iki gunane apa? Ora ana Petruk ya ora apa-apa kok. Saiki iki Petruk karo Nala Gareng Bagong wis kalah karo Limbo karo Cangik. Ora ana Petruk ora apa-apa. Sapa kae Petruk? Ah nika sing urun. Piye? Nika sing urun. Anane wayangan iki nika sing do urun nika mulane dijerke mboten apa-apa. Sak karepe mawon. Sago ora? Ah, gitu. Sago ora? Ah krungu ora wis diwangsuli kok sago ning ngono kok. Aku butuh suaramu. Wah niki suarane rakyat terbanyak kok. Ora ngono kuwi. Kau orang ngonoi, konjur semprung lunga orang nengke senengane. Nek sago petel mundi. Niki. Ojo kaget ya gue, tak gawe ke sego petelmu. Nggih. Niki ojo kaget. Rapopo to? Rapopo. Ya mboten napa-napa. Tenan, tenan. Meneng wae Petruk, nggih. Meneng bae. Lah kalau ora omong min sing sot. Iki aku lagi arep nyipta petelmu, aku ki arep tapa broto arep semedi. Oh lah rak ngatem ayo. Petruk. Wah, ora umum. Nek ora ketak rampunge ora rampung-rampung. Mandi. Pangesining Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kijal wujuding pethel ana ki lho Petruk kanthong bolong. Thank you.
Iki sinten iki? Kowe tak kandhani kuwi gaweanku. Maksude? Kowe golek wahyu, nggih. Gaweanmu kuwi men digawa ning Ngastina. Mengko nek dipateni rak ming wujud petel. Masalahe ngopo? Nek nganti bali nang omah. Ora. Sampeyan ora deg-degan niki sing sir-siran. Prontowati niku ayu e, putra panjenengan niku ayu e. Wis ora. Prontowati ngerti kuwi sing tenan apa sing kuwi sing tenan apa sing ora iki ngerti. Ah, samono persis banget ngene kok. Wah, nyemelangi iki. Duwe apa? Duwe sekrup. Wah, cilok kok gak kula. Wis to nek ana apa-apa sing tanggung jawab aku. Wah, gak. Wah, mau. Wah. Wis ora gang. Wah, pek kono e. Cilok. Petruk edan mlayu golek wayu ki engko ben digawa Werkudara. Petruk saka Pethel. Kula wonten dawuh. Kowe nang kene kok nek digawa Werkudara manuta ya. Nggih. Aja bali nang omahe Petruk. Mboten. Awak antem ndiasmu. Sliwe ora gara-gara. Wah, mrene ketok kemlipun nang omah kok gawe petel-petel ndiasmu. Ora guyon iki ora cengar-cengir. Waduh, aku sok aneh-aneh. Ora aneh-aneh, gelem slamet ora. Gelem ning carane ora kaya ngene iki. Ngerti mah ora? Ngertos iki lurah. Hei, wah mrene mampir ketono. Jian. Aku wis ngene urung-urung. Wis kowe mangkat aja gugu Petruke cah edan cah gendeng. Nek Werkudara tekan kene digawa manuta. Nggih, ngestokaken dawuh sih nuwun. Ayu. Wah, kon manut yo angel. Nyun ngapunten yo. Ya gilok-gilok etok-etok niku yo nganggo moh barang kok yo langsung pasrah rak yo rate apik. Klewo-klewo ngoten. Itu, Nun. Gowo ning Ngastina aja kumbi aja selak. Pon derek mati urip derek sampeyan kula pokoke. Gandayani Trisunya Purnama Sasi G
gilar-gilar ning tengah latar milang lintang Bima Sakti. Koko Prabu Arjuna angayam wana tindak ing Siadi mlebu jroning wana langing cipta namung badhe padus tumruning kanugrahan Koko Prabu tindak dateng pundi tan prabeda lawan sira yayi niatku mau pengen muktake kadang-kadangku para Pandhawa srana pun kakang gayuh wahyu nanging ora kanggo kaperluaning pribadining pun kakang bakal ndaturake marang kadangku para Pandhawa. Aduh Koko Prabu ngaturaken panuwuning ing tanpa pepindhan. Namung ewa semanten tasih katingal peteng paningalipun ingkang rayipun Arjuna. Janaka kula wonten maring adawu. Yen sira Syadi golek wahyu turut alas wahyu ing kelungguhan semengko tibane ora ana ing wana. Kebareng paduka ya to. Nyaketi miling-miling nitip reksa kana negara Ngastina tumrap pun kakang sarta pangerten ing pun kakang wayu bakal tumiba laladan negara Ngastina. Mekaten Koko Prabu ya. Nah itulah mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Arjuna kono kawon aja nang kene iki. Kangge ngestaken dawuh para. Marek konten mayat pas mureres. Rejo mangawur-awur-awurahan ngaran ing ajurit kang maguru gongso tetekaya butula war panjiting turanggo esti wauta ucap datan kawuwus nedha lumampah nengki nutundrawati kadherekan ingkang rayi panengah Pandhawa Raden Arjuna miwah sangya repat puno kawan catur nalika semanten mangsuli kandha ing ajeng nengge lampahipun Kilora Petruk kantong bolong bingung bingung kekangelangan sang kantong bolong wau. Kelap katon lirkin canging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik ayong jeneng wong golek slamet ki apa-apa ya tak saguhi ora ketang bar kuwi terus aku bingung ngarep endi. Monggo sinuwun Prabu Ndarawati paring dawuh njaluk ijol wujuding ya kuwi ing winastan wahyu katentreman. Lah terus lek arep golek nendi lho rumangsa kula mlaku aduh wis ora ngliwati pirang-pirang desa ngliwati alas. Lah kok dadi ngrungono tanda-tanda aku iso ketemu karo sing didhawuhke dening Sinuwun Ndarawati ya, jan piye? Monggo nek aku mulih iki kok nek nganti ketemu Sinuwun Ndarawati. Petro, nggih. Endi sing tok goleki apa wis ketemu? Nyuwun pangapunten, Ndara. Mboten saged ngaturaken apa sing didhawuhke Ndara Kresna. Oh, lah mencla-mencla kaya banyu tumumpang godhong sinto. Ora wujud menungsa nanging ngucap ya dhewe satu kewan jelek dadi celek. Yo nek dadi celek nek ming dadi uret ala ciraka. Monggo Sinuwun Ndarawati iki nek manabda mesti dadi nek paring dawuh mesti ana nyatane. Yo to laruta saking godha sang kuru kula. Yo namo dosa sang Sri sungkawa inggalih Kilora Petruk kantong bolo
iling-ilingan panjenengan kula Semar Badranaya. Lamun nawong Sungkawa kekuataning sundul wonten ing kayiwangan. Kocap ingkang cumlor saking Dirgantara. Nenggi Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali ya Begawan Solontara merpeki unggane Kelurahan Petro Kanthong Bolong. Sendang malih warna. Seduduk kuwi lakon. Wah, ngawur. Anggere muni ketemu bapaknya kok cemplung sendang malih warna. Sampeyan mau dikandani terus sutradarane ora? Woi lata. Lali ya. Wah, ya ngono kuwi jenenge pakulinan kok. Nyur Bambang pangluaran. Dudune iku niku beda. Kowe ngopo kok sedih neng alas? Lha niku bingung apa, Pak? Bingung mergane didhawuhi Sinuwun Darawati supaya golek wayu katentreman. Lha niku nek dijangka patine karo para Kurawa. Sinuwun Darawati gawe karti sampeka muja pethel dadi kula ning kula Petruk sing dadian saka pethel digawa teng Astina ning kula kene golek ijol ya kuwi wayu katentreman. Terus lha arek golek nendi? Coba. Lha niku ya mung sago waton sago tok. Mergo salah kepengin nyawa kula niku slamet. Mula terus ming swaton nyaguhi ning jane ora ngerti teng pundi dununge. Petro, Nun. Aja wedi kangelan saka kene kowe tak getak. Aja pati-pati tiba yen ora tiba kayiwangan ngundaran Dirbawana. Kabeh niatmu kuwi aturna marang Sang Asih Prana. Kula niku golek wayu ora golek wong wedo. Kok dadi sampean muni ngunek takoni si Asih omong apa anane? Asih sapa? Asih Prana. Asih Prana ki sapa? Lan apa wedok? Sang Hyang Bathara Wenang. Kuwi asmane liyane Asih Prana. Wah ya lagi sakniki kok kula ngerti. Aku mboten ngerti tadi ya nyun ngapura. Wis tata-tata lak getak kamprung kana tiba kayiwangan. Nggih. Nek ora tibake liyane lho. Ora. Kudu kayangan. Yo, aja kuwatir pono kawan. Kalau
Mereno semua pang wangaruno katine traning ugorapo sataning kokelo rengkani koro sagatar om kene donga engkong ler wowo sing pini panco Oh, apa toking ayam kono? Mastunomo sidam karing bawono langgeng Buya pangling iki kaya petruk ingkang sowan inggih Pulun. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadah wadono Pulun, nyaya petruk ora dadi ngopo. Ana wigati apa dene kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Iwang Pikulun padha winenang angka kalih. Wale-wale menapa ngantos kula kedarang-darang sowan ngersanipun Pukulun menika estunipun wonten sambung rapetipun kalian gesang kula Pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono lah kok Kurawa niku mbutuhke pati uripe Petruk. Jaran ngendikanipun Begawan Durna negari Ngastina menika ketaman pegebluk saged waluya nirmala temajati jati temah mulya yen ditumbali nganggo kuwandaning Petruk. Lah mila kula ya emoh nek kon mati dadi tumbal niku lho mboten gelem upama kula menika dipun utawa kula menika wis entek umure kudu tekaning pati niku ya mati sing apik mboten kok dienggo tumbal niku ampun iya pono kawan. Ha tumuli kula mlajar dipun bujung Ndara Werkudara pinanggih sinuwun Ndarawati sinuwun Duwarti paring dawuh kalian Petruk Petruk kowe tak tulungi ning Gandeng Dewa iki bakal matedhake kanugrahan ya kuwi wahyu katentreman. Mula kowe tak tulungi, kowe slamet, aku tak gawe wewujudan Petruk saka pethelmu. Men Petruk sing saka pethel mau digawa dening para Kurawa. Wondene kowe mlayu wae ning jroning kowe mlayu, aku njaluk ijol. Kresna paring dawuh mengkono, nggih, kelawan kita, nggih. Ijol golekna wahyu katentreman, mergo kuwi dibutuhke dening para Pandhawa. Ha. Tumuli kula mlajar tebih mboten pikantuk petunjuk. Angil le basa iki suwe-suwe ta. Saking Mbah Gogel. Petruk aja sembrono. Nggih. Teng alas kula niku gresula. Ha wong jeneng arep nyelametke nyawa iki apa-apa disaguhi ning jane aku ora dong arep kepiye. Terus tumuruning Begawan Salantara Gandarwa Raja Bali ke Gandarwa Maya. Bapak kula Jim Gandarwa Maya nggih paring dawuh kali kula ora usah kuwatir Petruk tak getak saka kene sowan sang Asih Prana. Lah niki kok sik wonten ming sik Prana tok Asih teng pundi? Petruk Asih Prana kuwi ulun. Nggih, nggih.
Sawang limang puluh padha menang kula nyuwun pituduh. Sawados sak mangke saged kula nampi payu katentreman kinarya liru anggen sampun Ndorowati sampun nyelametaken gesangipun Petruk. Petruk. Kita bakal ulun paringi gendaga isi wahyu katentreman. Angga sepisan. Diniyangka loro kita mudhun ning jagat aja wujud kaya mengkono nanging bakal ulun dandani wujud sewijining satriya gagah. Nggih. Nganggo jeneng Joko Lelono. Mbok Joko Suwito mawon. Joko Lelono Petro. Nggih. Terus sawise ngono kita jumuju ning negara Ngastina. Kita matur kelawan Ratu Ngastina yen to kita kuwi ingkang momong Petro, yen Petro disikara ning Ngastina, kita ora trima. Oh ngoten. Iya. Sawise kita ngamuk ana ing Ngastina, gendaga mau paringna utawa caosna marang Nata Ndorowati si wayu katentreman para kawan, ana telung perkara kewajiban ingkang kudu kita rampungi. Kira-kira kita sagu apa ora Petro? Wah, sangat sagah, pukulun sangat sagah. Soroteng pandam sumolo amadang idroning pasarian ngenangi wadono katon remuramu kalingan ngangrengeng sang tiamanan kong sumungkem guling ing yen to pancen mengkono moro kita nderek lawan ulun ulun dandani. Sawise kaya mengkono kita mengkulun paringi gendaga isi wayu katentreman lan tumedhak ning negara Ngastina. Oh nggih, ngestaken dawuh Bu Kulun. Ayo Petro, monggo Bu Kulun kula dherekaken. Kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Utara Duryudana kakangku pun kagang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene si Adi wis bisa kasembadan Boyong Petruk. Ah, Petruk wis ora bakal bisa urip. Ya monggo labuh-labet karo negara Ngastina iki mau nganti kowe iso gawe padhang karo negara Ngastina. Jenengmu bakal tak tulis ana ing pundi Kakang? Kutagara negara Ngastina. Petruk pahlawanku. Senengane kok ming bombong karo wong. Lho niku tenan kok niku nyata. Nggih. Mula Petruk aja tak gondeli uripmu ya. Dina samengko kowe bakal diseksekake dening para priyagung lan nayaka punggawa kang padha rawuh ana ing Datulya negara Ngastina. Anak Prabu Duryudana dhewe bakal
kawasa nugel janggamu. Oh, sik. Durna bapakku. Duryudana kakangku Sengkuni bapakku. Aku wis matur yen aku sagu mboyong. Ning perkara aku kudu weruh padine Petruk, aku ora mentala. Aku njaluk pamit luwih dhisik metu saka Ndatulaya. Kangger menawi Werkudara mboten mentala. Amargi Werkudara menika sampun nganggep Petruk menika keluarganipun piyambak. Ning sami mboten pirsa nek Petruk menika dadi pancatan ringking para Pandhawa. Kendhawuh nggir. Petruk, tumung kula Bapa Ngakoso Ibu Pertiwi. Dina samengko wis ditetepake kudu dadi tumbal negara Ngastina. Mula ingsun pribadi ngebakal mungkasi uripmu. Tak sabet pedhang janggamu aja sambat mesti bakal tekaning pati. Ya to laruta saking kudha Sang Kuru kula. Yen namutusa Sang Sri sigra ngasta wujuding bedhama Sang Duryudana. Nalika semanten sigram nigas jane kula ra Petruk kanthi bolong parandene kalaning jagat gaweaning para dewa. Pedhang dereng tumama jangane kula ra Petruk sampun salin wujud kaya wingi ini wujud pedhel. Sampeyan pendhita aja ngapusi ale kula. Lho, kula niku ya kaget. Wah, la kuku karepe la kok dadi wujud petel kaya ngene sing ana sepete barang. Wah, kurang ajar Petruk pancen menungsa ora tatanan. Kurawa meng diapusi karo wujuding petel kaya ngaten iki pripun Dewate? Aduh, kula rak wis mbatin mesti eneng apa-apa. Biar. Nom-noman sopo. Yen sampeyan takon karo aku sing ngomong Petruk. Aku ingin tansah ngulatake laku jantraning pituk jenengku Bambang Joko Lolono. Sinuwun Ngastina, ratu ingkang mulang sarak. Ratu ingkang hambek Angkara Budi Candala, lupute apa momong aku Petruk? Teko mbok mateni bakal mbok dadiake tumbal. Joko Lolono ora bakal nrimake perkara kita amuk negara Ngastina. Kaya satriya yang geleng banget ya omongannya. Ngerti ku? Ini Bambang Joko Lolono. Siwon Ngastina wong kang mulang sarak. Wah ya wangen. Ndatarke dadi artis wae kaya. Kaya iki gitu. Ki pusakaku nek ora tak delikke. Waduh. Sing mau nek mbok gawa tak sabet janggane ora wujud. Kuandaning Petruk nang salah kedaden wujud petel. Ora pangling petele Petruk. Wah, wow, apa ya? Ya ora percaya takono karo wong tuamu Begawan Durna. Malah Ngastina dina iki bedah saka pokal gawene manungsa sing jeneng Joko Lolono, sing aku sing momong Petruk. Joko Lolono ora nrimake Petruk dadi bangke ana ing negara Ngastina. Wonge ngamuk, mikira dupakane Joko Lolono. Iki sing jeneng Joko Lolono dasar kepurnyata. Kowe sapa? Raden Werkudara. Ana hubungan apa karo Duryudana? Wah,
Satrio kok cangkeme. Wah, kowe cokol lo dasar Pronyoto. Ayo, ndi Duryudana. Tanggu gateng sirai cangkeme. Duryudana to kasinggihan kok ora Bu. Lho kok bareng karo Werkudara? Yo. Werkudara saka Ngastina. Yo. Lah ngopo? Dimbali Durna bapakku. Terus? Wah. Ayo terus piye? Didhawuhi won boyong Petruk. Petruk kok diboyong ngopo? Ngastina ke Taman Pegebluk. Apa ana Pegebluk tenan? Urung ngerti. Terus Petruk tak boyong? Yo. Petruk digapake ning Ngastina. Dinggo tumbal. Wah. Petruk tekan Ngastina dipateni karo Duryudana. Dadi pethel. Dadi pethel? Iya. Kuwi lah kok elok temen. Mbuh. Nyatane ngono. Koko Prabu wonten Jejoko ing namipun Joko Lono. Nem-neman ingkang gagah ngamuk wonten negari Ngastina ngaku menawi menika ingkang ngomong Petruk tegesipun Petruk dimong dipun mong dening Joko Lelono midhangan Petruk dados tumbal Joko Lelono ngamuk sak mangke Ngastina bedah dening Joko Lelono lho Ngastina bedah ih kasinggihan mekaten Kresna kakangku aku njaluk tulung Joko Lelono paten ana. Mongko miturut kaca paisan nak lirak-lirik. Nek aku mungsuh Joko Lelono aku kalah. Jlampro mung temandan. Janaka kalah. Wah. Mongko kae sing dinceng ming wong loro. Sopo? Yai Prabu Duryudana karo kowe. Kowe sing boyong Petruk, Yai Prabu Duryudana sing mateni Petruk. Wis wong loro kuwi sing keluputan. Mesthi kae ra bakal leren ngoyak karo kowe Werkudara. Wah, dupak ora apa-apa. Ora apa-apa lah mbok tok tamani kuku Pancanaka, gada rujak pola, tok tamake kae ora apa-apa. Wong kae udu menungso. Wah, Koko Prabu kados pundi Koko Prabu? Kula mboten saged, mboten saged. Kula mboten saged ngrincangi paduka menawi kula mangsa Joko Lelono kula pejah. Sinten? Sinten ingkang saged mejahi Joko Lelono? Wonten. Sinten? Gareng kalian Bagong. Ning panjenengan kedah nyuwun ngapura ngakoni nek panjenengan mateni Petruk. Piye Werkudara? Mbuh lah. Kok Werkudara kok mbuh lah iki piye to iki? Wah, Werkudara ya kudu ngakoni yen kowe sing boyong Petruk. Wis nek ora ngono, wah lah mbok tekan kendi wae kowe doyak karo Joko Lelono Werkudara. Kacang panjang tukang parkir tanah abang ewa oe ya ya nembang bangane sepi ning dalan rak tetembangan ta ya ke ayo wong main supaya ora adem ayo eh lagu ngendi ki mau lagu ngendi ngerti kowe lagu ngendi ora apa lek aku wis kok iki cipir kacang panjang ki lagu Jakarta Betawi. Betawi iki lagune nek aku ya anu jenenge iki. Ini dia si jali-jali.
lagunya enak, merdu sekali. Ini dia, si Jali-Jali. Nah, cak-cak sedikit, tidak peduli, sayang. Nah, Tuhan, nah, Tuhan tidak, nah, nih, lah, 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 eh, ini dia si Jali-Jali dong. Aduh, sayang, Gunung Merapi. Kok andang-andang tekan gunung? Jujuk situ saja. Gar, omongannya naik esok dan cebang-cebung gak pengen naik dewe. Gus. Yo. Mati iki, Kong. Ora ana apa-apa kok diparani Dora Werku Dora iki. Mesthi ade melakukan kekeliruan. Saurarane tumrap negara Ngamarta. Gareng. Kowe ngepel Datuloyo kok nganggo sabun. Aku ini kepleset nyoh tampan ana dies. Kowe to sing ngepel nganggo sabun kae. Kana ngentel. Hasanane ya kowe iki. Wah, cilaka iki. Garek mudar semau ora dalem ndara Bagong kowe barang wonten dawuh Den ndara kula pengayoman kula ayah datang ngrampek-ngrampek ora salah ya pateni kok ya aku ngene aku njaluk ngapura lho masalahe oh ora ngerti Bagong kowe ora ngerti. Petro ora ono mergo aku. Lho. Lah Petro nang pundi? Petro tak gowo ning Ngastina. Terus jarene Duryudana arep nggo tumbal negara Ngastina supaya pageblug ilang. Petro tak pateni negara Ngastina ning Petro ilang wujude Petro dadi petel. Wah. Lah terus Petro sing asli? Aku ora ngerti. Aku ora weruh. Kau iso ora ngerti? Kau iso ora weruh? Kau iso ora weruh Petro piye? Kok dadi kowe kok Petro to dadekke tumbal ki maksudmu piye? Negara kok tunggale Petro, sampean kudu tanggung jawab perkara niki. Ora usah penake dhewe. Sampean niku bentarane Petro. Lah kok dadi Petro kok mang boyong? Kok sampean tegel-tegele? Petro didadekke tumbal. Kok sampean kok ya mentala mateni karo Petro? Terus Petro saniki salahe napa kula takon karo sampean? Wah, niki tetep mboten ing perkara sepele. Niki mboten perkara sak baene niki. Niki perkara sing berat. Niki perkara sing memang pikire. Mula aku njaluk ngapura. Wah. Aku njaluk ngapura. Eta jebule mati kan. Ora mati, sing dipateni iki malik petrel. Ning Petro sing asli urung ketok. Terus Petro nanti. Ah ora ngerti. Kaya penak wae to kowe. Kok aku ora ngerti kidul kepenak wae iki. Goleki. Gah. Tendang kowe. Kok tendang genti? Remuk aku ya. Gaya sikile stek bejek kowe kok aleman reng. Sing momong Petro ora trimo. Lho. Apa Petro duwe tukang momong? Sing momong Petro jenenge Joko Lelono. Wah, kepalan Joko Tedun iki. Hus. Udu. Joko Lelono kok Joko Tedun. Joko Lelono. Yo, ngamuk nang Ngastina. Kresna dawuh karo aku kon njaluk ngapura karo kowe babagan Petro. Yen kowe iso materi Joko Lelono, Garek, Bagong. Aja kuwatir, jagat iki tak ubengane, Petro tak golekane. Serius lho. Tenan iki ora mung ngadeg wonten pangucap ing kababar dadi pangerti. Tenan. Lahir batin? Lahir batin.
sumpah diseseni jagat. Sumpah diseseni jagat. Le, Jorawarku Jorawis sumpah. Joko Lolono, dantemi pantai le, yuk. Ono kelinci kok omong kelinci matamu menungso ae padake kelinci weh menungso to kok kaya tepung suarane to iki aku ah konangan weh ayo wih ono slilite kuwi untune kuwi slilite opo ah iya kowe iki senengane pete kok lai meneng. Heeh. Diambu yo. Ayo. Jiji gong silet dijupuk kok diambu ora. Kowe asli lek dijupuk kok diambu. Anggo ngetarani sapa kok. Wis rasa dadak gelo. Rasa dadak perang aku ora tro kowe. Petro to? Petro sapa? Aku Joko Lolong. Wah, gue. Petro sapa? Aku Joko Lolong. Wah, ajar lho kowe. Petro to? Ojo ngawu gawar ngawur. Aku Joko Lolong. Aku sing momong Petruk. Petruk tekaning pati aku ora trimo. Kula Prabu Duryudana kalau ora trimo kutut oyak dadi tekan kula. Ah. Saruke mambu bensin. Dua gelan kuno banget lho gong kuwi, asli. Tenan kuwi aku. Aku jek cilik nang pinggir kotake bapakku senengane ngono kuwi mbiyen. Petro iki ketara sarunge mambu bensin. Ben wis duar-duar wong ora sing tiba saka amben barang bojo. Melilir. Petro ora sembrono ta tra wis jam 4 kurang 10 lho gek wis. Ayo, ndak selat jenenge adem. Oh iya. Gara-gara rame lu. Sekongen gitu. Aku nak arep akrab karo kowe kok ora iso ta, Tru. Andasmu atos banget e. Nang iki wetenge malem koyo diantil. Ayo ngene iki lelakone. Sinuwun tresno endi? Akeh apa lenggahne kana? Kondi damrene, aku ono wigati. Aku kok gelem tok kongkon to, Tru. Njaluk tulung. Oh iya, ya rasane kakane kok kon wirawiri. Piye, Petro? Pikantuk. Loh, entuk. Entuk. Ajar lho. Endi coba? Lah, ya bener iki. Dibuka to isine marning to iki. Bocah ya. Bengi iki kok ngerol sereng. Bakonge ra ndek swarae mung saku. Aku mbak kok iso go tak ganti kok aku pengen. Tak bukake pono kawan nggih, dibuka ndoro. Panjal maning Bathari Sri Dewaning Buga kondur marang negara Ngamarta. Kalau
Kula mau sowo. Kula. Kula gleleng. Wah, wah, aku dicandak sikilku tok klekarke. Masalahe nendangi. Ndangi-ndangi caidan. Ha sampeyan ajeng mateni kula kok. Saiki wis ora. Ya alhamdulillah nek wis ora. Lalu ngapura? Padha-padha. Ora basa. Sami-sami. Wah. Kok iki ngopo, Gong? Cengkelmu kuwi. Padha njejeg nganggo pringgon sengel. Awak ngono ora ana apa-apa diantil kira. Kaya asik ngantil kowe iki. Asik dukulmu mlocot ora. Ora kudoro. Nggih. Sesuk meneh nganggo itung-itung yen tumindak. Yo. Purawa kae lho sajake kok kaya ora trima Pandhawa entuk kanugrahan. Wah, meneng wak singkirne. Runtang runtung golek senjata pitulung dinemune sing dadi Joko Lolono mau Petruk wong Sangestina geger ming mergo dipaeka karo wujude Petruk. Wah, mulo sesuk aja gawe pitenah karo Petruk. Wong nandur bakal ngunduh, wong jile bakal ngulehake, wong utang bakal nyaur cerewet. Jagat tumungup-mungup maning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng sorating surya mekalan gunung gunung. Ya Wusono sampun paripurno, lancar, rancak, niring sambikolo. Mugi-mugi sadaya manggya wilujeng, sarana tumurun ing wayu katentreman. Ingkang estunipun jebul wujudipun. Sang Hyang Bathari Sri ingkang kundur angemong dateng bugo wonten ing papan mriki. Sageta gemah ripah loh jinawi, murah sandang, murah bugo. Kebaing katentreman, kebaing karukunan, naning keng langkung prayogi. Mugi-mugi tansah nampi ya barokah samudayanipun saking Gusti Karya Jagat. Yo, Sembar. Nenten lepate kula sak kanca pribadi lan menawa wakil ing kanca-kanca nyuwun pangapunten. Jer saged kula namung kados mekaten menika menawi wonten duna dungkaping tanduk kirang ing tata krami nyuwun pangapunten gandeng sampun paripurna kula sak rombongan nyuwun pamit. Ndara Werkudara.